iki kok malah saya akeh priyagung sing rawuh ning Karang Kadempel. Mboten mangling Penemban Durna. Sami wilujeng Penemban. Kandhap mlebu cuk suaru gembel, Semarante, Semarante, hawela, hawela. Iya Semar. Slamet tek aku. Ora nemulang swiji apa Semar? Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penemban. Tak tampa kowe ngaturke sembah karo Begawan Durna ora lihat pangestu ning Begawan Durna tampa nono ya Semar. Kula pundi nggo jimat paribeng dayanana ing kasantosan. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk bapa Penemban. Loh, mriku anak Prabu Darma Kusuma. Inggih bapa Penemban. Kok malah lenggah wonten ing Karang Kadempel, Nger? Sampun sawetawis anggen kula sowan wonten ing Karang Kadempel tuwi dhateng Kyai Semar Badranaya. Syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dhateng lelabetanipun Semar Badranaya. Mboten nyupekaken dhateng lelabetanipun Kakang Semar inggih menika pun pamonging para Pandhawa. Syukur menika wajib dipun tiru. Menika wajib dipun conto. Kula ngaturaken sembah bapa Penemban. Oh nggih kula tampi. Dawah sami-sami nggih. Anak Prabu Darma Kusuma. Nun sewu Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Lho, anak Prabu Darawati nggih lenggah wonten mriki. Inggih Bapa Penemban. Oh inggih syukur, Nger. Pinayunganing kawidhatane ring sami kula sowanipun ing Bapa. Kula ngaturaken salam taklim kula katur ngersanipun anak Prabu Darawati. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Sinten ing kepareng nderekaken Penemban? Oh, kula ijen kemawon kok, Nger, piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih sampun mboten kirang prayogi. Bapa Durna katuran karaharjan. Belo, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki. Nderekaken Yai Prabu Durawati, Bapa Penemban. Oh, syukur, Nger, syukur. Katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sowan kula wonten ing Karang Kadempel. Salam taklim kula katur nggih, Nger, anak Prabu Mandura. Sampun lo tampi Bapa Penemban Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh, inggih, sampun mboten kirang prayogi. Wah. Durna bapakku aku ngatur lagi, sembahku ngatur. Anak lanang aning-aning dita bocah mursid. Isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya nang. Pangestune bapak tampan ana ya Nger Cah Bagus. Yo tak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggon mulenggah. Wis ora kurang prayoga Werkudara. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa Penemban ngemutra pun Arjuna. Janaka Permadi tak tampa pangestune bapak tampan ana ya Permadi. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak. Nala Gareng Petruk Bagong Penemban Durna rawuh ngaturna bekti. Ayo kowe sireng sing tuwa. Urut Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa. Pangestune Begawan Durna tampan ana ya Nala Gareng. Nggih, kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Wah, lah kok saya kuru kowe. Inggih pangestunipun nggih kaonan pun kaya-kaya ngeten. Ora kena penyakit apa-apa ta kowe? Mboten Penemban. Syukur sing penting sehat ya Nala Gareng. Nggih. Waras lahir batin. Heeh, kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat nggo gabrak apa ya ta? Nggih. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk kanthong bolong tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Petruk. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun prayogakaken nggih Penemban. Oh iya Petruk tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Gong, ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sapa? Penemban Durna. Penemban Duran Durna. Kondeng Penemban Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Penemban. Oh iya Bagong. Heeh. Kowe nang endi iki? Wonten mriki. Mboten patos ketingal. Oh iya ora apa-apa sing bakul ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturaken sembah. Pangestuku tampan ana ya Bagong. Nggih. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Heeh. Mbah Putri mboten nderek. Ora ning omah wae. Oh, mbok kapan-kapan iku serimbit. Begawan Durna ali Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sik apik gong nek omongke ora. Nglarani ati senengane.
Lha niku nek mboten gojek karo sampeyan niku rasane cemplange. Oh iya iya tak tampa. Ning ra ora nduwe niat ngina karo aku kok mboten. Sampeyan pendhita kula mung batur kok prayogaaken lenggahipun nggih penembahan. Oh iya iya wis ora kurang kepenak. Ajeng ngunjuk napa? Loh. Apa kowe kuat nyuguh Begawan Durna? Walah padake cah tipis. Ngersake napa riki niki wonten menapa-napa wonten teh. Napa kopi? Napa wedang uwuh? Wedang uwuh kuwi sing aku durung ngicipi. Nggih sik, tak nyapu sik. Loh, kok dadak nyapu ha nglumpukke uwuh sik. Ah, jengkolmu mlacat ora. Wis sanane, sanane. Nggih, matur nuwun. Teh mawon nggih. Ah, wis teh yo apik. 7000. Wo, didol rubaku. Nek kopi 8000 as. Sendok anu gelek gulane rong sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, tak ngombe wis. Ngelak-ngelakan ya ben. Oh, anggen pun nek mboten ngunjuk. Ah, penemban. Rawuh enten Karang Kadempel wonten wigatos menapa kula ing abdipun Semar Cemadong dawuh. Ah, iki ngene ya Semar. Prantakon ing Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina. Kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus. Padha gudel bingung. Disababake wis ana tersesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman Welaking Jawata, ketaman Pegebluk. Monggo akeh sanggane para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku manekung marang kersaning Gusti mergo aku tinangi sandening anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padhang kana negara Ngastina. Tumuli aku manjing ana ing sanggar pasemeden suci. Aku ngenengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paring sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina iso malu ya nirmala temajati jadi temah mulya. Yen to ora ketang mung telung kedheping paningal kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Ah, mula praptaku ning Karang Kadempel iki Semar minangka pengawaking Nalendra Ngastina. Minangka utusaning Nalendra Ngastina aku kuwi pengen mboyong karo kowe, tulungana wong Ngastina, ngelingana. Yen to wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi lak darbeking para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi ming dapur Ratu Wakil. Nggih. Ning nganti Ngastina kuwi iki mengko geger, Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula wektu dina iki dina samengko aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welinge anak Prabu Duryudana Bapak Durna Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upamiya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodanganmu Semar, kalodangan tumrap kowe, kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pengendika sampeyan. Loh, mesti nang ngono. Nek kowe gelem tak boyong nang negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit suwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa tekan sprene iki kok omahmu blas ora ana, undhakane babar blas. Pendhapamu ya wis ming kaya ngene iki. Wandene bali wis mamu ya wis ming kaya ngono kuwi. Tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu sarana kowe rawuh ning negara Ngastina, kowe dadi srana berating Sukerta sing tumanduk nang negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane anak Prabu Duryudana, Bapak Durna Semar nyuwun pangkat napa badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan karo Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe pengen dadi tumenggung, mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora nglelek? Kowe sewane negara Ngastina, mengko dirasake sik 3 dina, 4 dina, 5 dina, nek jenak nek kepenak nggon murid ning negara Ngastina ora sah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrokke. Omahmu iki dimbrokke. Kaya ngene iki nek nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nek Ngastina menggo kayu bakar. Nggih. Dimbrokke terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan panakawan.
sing pinggir dalan gedhe kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng, mengko sing nomor telu tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirik. Gong, eh? Arep yasake kandang kirik kowe. Asik lho. Kok malah asik to? Aku ora ngerti po, selama iki aku kan turu ro kirik. Oh, malah seneng to. Heeh, wis apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ora masalah kok, Tru. Dadi anak Semar dadi kari dhewe ya. Ming rekoso. Saiki arep dadi perumahan ya ming diyasake kandang kire ora masalah, ora masalah. Kowe matur karo aku, Semar. Gage, kowe njaluk apa? Njaluk Brana Picis pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu ingkang sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek ming bayar karo kowe. Apa kowe njaluk diyasake kereta kencana ingkang ditarik kuda cacahe 8 mengko bakal diyasake. Waton kowe gelem menyang negara Ngastina ora kitamu sedhela merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening anak Prabu Durna supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manuta. Ayo tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah kowe bali ora apa-apa. Bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah ya mampan ning Ngastina saterusé ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk brondo, Prabaya Picis apa wae bakal dituruti. Wis cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe meneh ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh matur nuwun, dene ora perkarane apa, dasarmu apa aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lahir napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut? Sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan? Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Lho, geseh piye? Nuwun sewu penemban. Kabagyaning lahir batin menika mboten diukur saking kakeng Brana Picis lan dhuwuring derajat pangkat apike bali wisma lan menterenging titian menika mboten. Ning tumrap Semar kula wit riyen tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan apa-apa sarwa kekurangan ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng boyong karo Semar kok dadak mangi-mingi-mingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh duit, Semar butuh apa? Kula pun mboten kegut kali derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi duit, ampun mangwenehi derajat pangkat niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lahir batin pun niku mawon. Harpa kula teng Ngastina kebegan Brana Picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak modare. Ning nadyan kula mapan teng Karang Kadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping telu wae durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng kebagas kewarasan awake. Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara Brana Picis kula ora iso kegut penemban, nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sak liyane derajat pangkat Brana Picis matura. Mengko aku sing matur marang anak Prabu Duryudana supaya ngleksanane apa kang dadi panjalukmu ing mengkono kowe iso suwan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe, ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar Ndara Penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik, Ngastina niku lemahe lemah sing becik, papan sing suci. Tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun
sing watake angkara budine Candala, nuwun sewu, kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek. Kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara budi Candala. Mula kula gelem teko teng pundi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungso sing tumindake angkara. Kula tak suwan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tok sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina, kula gelem suwang teng negara Ngastina Penemban. Oh, gandha blegudu swaru gembol semorante hawela. Ketoke omonganmu ki sekelimah. Ketoke omonganmu ki mung sithik ning janjane nyocok ning ati Semar. Kowe ngandhakake yen to kowe gelem suwan negara Ngastina, yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara budi Candala. Ora sandatak nganggo tembung kaya ngono. Dumuken wae Begawan Durna lan kabeh Sentana, Sentana Ngastina kuwi sing tok anggep wong atak angkara Budi Candala. Oh, Semar Badrana ya, Semar Badrana ya. Apa rumahsamu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kowe iki derajate mung batur gedhi bal 17. Kowe iki mung wong kere, kowe iki mung wong elek, kowe iki mung ponakawan. Lah kok kowe drangap-drangap ucapmu? Wani ngucap sak penake dhewe. Yen ngono cetha banget. Ketok banget gonmu kepengen nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna, Sengkuni lan sak pitrute supaya luwo saka negara Ngastina. Yen Durna, Sengkuni lan kabeh Sentana Ngastina wis padha resik luwo saka negara Ngastina, kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar. Yen mangan kaya mengono tegese kowe ngias karo Begawan Durna, kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe, apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Duryudana bakal dilukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki ngene, ora sakekan gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning sarate niku mau. Sarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina, mboten usah ngangge napa-napa. Ora usah dipethuk, ora usah didabiang, ora usah ditandu. Kula tak mlaku saking karang kadembel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau. Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake Candala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Oh, nek ngono cetha, cekak gampange kowe ora gelem suwane negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh Sentana Ngastina isih mampan negara Ngastina. Manut sampeyan lingarani. Apa kelakon kowe tak rudha paribeksa? Penemban, sampeyan iku pendhita lho, aja sok ngrudha paribeksa karo sak sesamane urip. Mengke ndak ora prayoga. Srasan dadi kakek kuwi kuwi tambah guna. Ora gelem sane negara Ngastina. Ora mung kowe sing tak katutke dosane. Ning Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Bagong kowe arep ngopo? Saka mburi kok sandalmu tak uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara. Arepa Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Akal kuwi aja dimungsuhi nganggo akal ning nggunakake akal. Nah kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra we? Aku ngene iki mbelani karo kowe Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kanepson. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, Ngastin Karang Kadempel tak bumi angos. Mar. Mbok Pak ora sudi. Aku ki bapakmu wis sampeyan sak karepmu aku ngayal kok kandhani kok. Kowe kudune manut tak kandhani anake kuwale. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Bang ora ngono kuwi karo wong tuwa kok sak penake dhewe. Ngono. Nek muni wis ngembet Karang Kadempel iki masalahe ora masalah mutok. Ini iki masalahe Karang Kadempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sak Karang Kadempel. Pendhita kaya ngene kudune disingkirke. Apa? Kok iki domonge kok
aku ki arek ngandani karo kowe, ora usah sok ngandani, kowe ki meng SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakaremu, sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungen dhewe, tak tanggung dhewe, ora usah dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban? Loh, iki Bagong. Heeh, arek apa? Loh. Ora basa karo aku, ora basa ki mengkari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu erek, ora sudi aku basani kowe. Arep kowe wujude Brahmana kaya ngono, ketemu putih, serbanmu putih, ning mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat, nggo ngopo aku basa karo kowe? Oh, ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku kowe. Iki, sirah iku adake. Kurang ajar ora. Iki bapakku kowe padake. Bapakku kuwi sing paling tak tresnani. Aku wis karo simbok ora patek tresno. Lho, sebabe apa? Arep tak pe ora gelem. Cah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Aku nganti gelem karo Semar. Yen ngono karepe wangi karo bapakmu mesti tahe wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho Mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Ha nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak rudok paripeksa cukup. Ora usah mlebar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae, ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karangkademel. Karangkademel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karangkademel. Nek kowe arep bumi angus Karangkademel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki. Iki ketua pemuda Karangkademel. Ling ngelantik cek kapan? Ora mangkat kok. Oh iya, Pak. Ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobah-obah katentremaning Karangkademel? Aku sing ora trimo. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angus Karangkademel, aku sing ora trimo. Lho, nek ngono kowe wani karo bukan terus sing tak wedeni awakmu. Oh, gandak bleguduk suwaru kembul semana nanti, hawala, hawala. Derajate Durna kok diwiteni diwanani karo Bagong. Ngendi papane wong neter katedayan? Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik, engko nek dadi geger sapa sing areng ngewangi karo kowe? Kowe ngopo ae cerewet, Truk? Iku wis arep dadi kok mbadak kowe nyela-nyela. Meneng ta iku wis dadi iki kok bar iki terus rampung terus limbukan, ndak kesuwen. Ngendi papane wong Bantayuda? Ha, iki. Blabar waja kenteng kawat. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekane pati? Oh, metu njapa? Kene margane patimu. Piye? Metu njapa? Kene margane patimu. Ayo arep ngopo ayo. Oh tak totok sirahmu ora. Ah metu njapa jelas mati. Nek metu jero kuwi jelas urip. Rumangsane ora. Wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo bukan kowe wani metu njaba ayo kowe karo aku apa sapa sing tekan wani ha metu njaba lan tututi bukan kowe tantang-tantangan Durna wis metu kok kowe malah begogok. Ora Bagong lah kok kowe iki nantang Begawan Durna. Durnane wis metu kok kowe isih nang kene. Aku lho mung nantang tok e. Lho, lah sing temandang sapa? Ha ya mbuh. Heh, caitan to kae senenge. Kae masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Kowe iki ora luwe gagah saka aku to. Heeh. Lah ngopo kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantang kae aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Apa wis tak pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, anu mumpun.
Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka lima. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernah apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kuwi kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangetan iki sampeyan. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis aku tak takon. Rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampean bagus ora jamak-jamak. Uang sementen iku mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Salah. Sampeyan iku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan iku mung dikrenah patine ning mergo sampeyan iku percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh, kok ngono kok Durna bapakku. Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampean niku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora duduke banyu suci, mateni sampean men sampean ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja mati sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngayal. Kula ngerti le rembukan teng jero kotak. Sampean ra krungu sampean teng dhuwur dhewe kok. Kula teng ngisor jejer do teng glenik nika. Bagong ngene omong wakon jeblak cangkeme. Cangkemmu kuwi. Lho lho. Wah, edan iki malah dunake cangkemmu lho. Kok Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah di saruwe wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titen ana. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho aku salin bubukan piye? Aku nantange karo Durna kok mung suwe sampeyan. Mergo kae bapakku. Weh lah, domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampeyan. Bapak sampeyan niku Prabu Pandhu Pramuka. Pandhu Dewayana. Ah, Pandhu Dewayana. Pun teng swarga mriku aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene gecek ndasmu modar. Gong, wis, Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kuwi? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Heeh. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti. Wah, caedan edan wae wis ngerti lagi ngerti iki Bagong Edan. Bagong Edan wis suwe. Ambuk jajal gedhe, Gong. Engko. Sik ya ngene. Nganggre esuk kae gedhe dhewe aku. Koyong. Ampun, Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Ah, kandhani mir. Sak enake dhewe ora. Apa-apa akar diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampeyan minangka dadi putra bumi Karang Kajempel, lahir teng Karang Kajempel, nek ana wong ngrasani Karang Kajempel tak bumi angus, sapa sing ora merkite? Niki bumi wutah getih kowe arep dienggo macem-macem. Werkudara, apa? Tak pikir-pikir bener, Bagong. Yen kowe mbelani Durna tegese kowe kleru, arepa kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput gane ngucapake. Gane bakal gawe bumi angus Karang Kajempel. Sapa sing ora merkitik? Yen to dilairake ning Karang Kajempel, urip ning Karang Kajempel, seger ngombe banyu Karang Kajempel, wareg mangan wulu wetu Karang Kajempel. Kok bumi kelahirane di arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresno karo bumi kelahirane. Wah, ngrungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Dara Janaka wae ra ngendika apa-apa kok. Padahal Dara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mung entuk banyu suci Perwitasari kowe. Sapa wani karo Durna tak idak? Anjur arep gleleng. Mbok didak jajal. Aku didak Semar nesu ya, Pak ya. Mbok. Lho.
Wis iki ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan, Truk. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsane. Den, napa sing dikandhakke anak kula niku bener? Napa sing dikandhakke anak kula niku landhesan bebener, mula sampean ampun nganti pisang-pisang. Sampean nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelahirane. Nek enten apa-apa Bagong ya melu ngrasake nek karang kadempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampean ora mesake kawula sak karang kadempel? Napa sampean mboten prihatin nimur pi karang kadempel diosak asik karo Begawan Durna? Werkudara. Iye. Apa sing digantikake dening Kyai Semar mau bener? Lah kandhani ngeyel. Apa sing digantikake karo Kakang Semar mau bener? Mula jotok belani karo Durna. Wah, yo. Ya piye? Ya wis, aku manut. Ning janji ana sing jata si Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Piye, Kang? Sapa sing jata si Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Durna bingkem. Heeh. Seret ning nggon sepi cucuki pukul besi sirahe. Kaya anarkis banget ya, man, gemes aku. Nanti arek tekan Durna kok mesti geger, nanti arek tekan Durna kok mesti kisruh. Rumang sakura. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba? Sapa sing arep nandingi? Rawe, rawe rantas malang-malang tak putunge, Pak. Cencah katok tenan. Ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis duwe niat mbelani karo bumi kelahirane kok ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak. Ya mung gumunku kuwi nala gareng karo Petruk sing luwih sentosa, luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang, ndak seneni. Petruk iki sing gedhe dhuwur. Ya ora duwe pikiran mbelani karang kadempel. Kat. Edo, Nun. Aja njotosi Durna. Nek ra lali. Wah, caedan ora. Werkudara kuwi kok padu kok musuh panakawan demen kewirangan. Ya Yaji, menawi ngaten sama ini menawi sampun dipun aturaken Ki Aina Yantaka sampun ndoro dasih tegesipun kados pundi Koko Prabu? Tegesipun menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan sakmengke pacobanipun ugi sampun cumepak ketitik Begawan Durna ingkang sampun sowan wonten ing Karang Kadempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar. Monggo menawi Kyai Semar sakmengke tedhak dhateng negari Ngastina tan wurunga menapa paduka supe dhateng watak wantu ning Kurawa ingkang namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenanipun Kyai Semar Badranaya inggih Koko Prabu menawi ngaten lajeng waringipun Werkudara. Nggih. Nadyan kowe ora tumandang ning tak jaluk yayi. Ewang-ewang ana apa kawan ya? Wah, apa aku kudu mungsuh Durna bapakku? Ora perkara kuwi. Ning anak-anakmu kabeh dawana supaya nrenggalangi balane Durna mbuh Kurawa mbuh sapa sing bakal tekan Karang Kadempel. Yo, ngestoke dawuh. Mangsa Borongo. Aku mengkari manut karo Kresna kakangku. Lah, rak ngono malah kepenak lho. Wis kowe ora satu mandang, kowe lenggah, wis tuwa. Nyawang anak-anakmu sing padha ngrewangi marang Karang Kadempel. Yo, bolo dewa aku mengkari manut. Sing nuwun gandeng sak mangke menika sampun kula anggap cekap rembagan mangke saged dipun sambet malih. Kula tak rembagan Catur Netra asin Prabu Darmakusuma, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa. Ndara Werkudara ndara Janaka kula suwun ampun negake Karang Kadempel nggih, Pun. Iya, Kakang Semar mengko aku sing bakal njogo Karang Kadempel. Yo, Semar aja kuwatir. Aku sing bakal mulatake marang Karang Kadempel. Yo, Semar. Aku sing bakal njogo Karang Kadempel. Kakang Semar aku sing bakal gawe tentreming Karang Kadempel. Gandeng sampun paripurna, prilanana kula tak mlebet wonten ing griya. Kawula sak madukan badhe kula bibaraken sak mangke menawi. Rubeda ing tumanduk wonten Karang Kadempel menika sampun sirna. Tumunten badhe kula wiwiti ambangun Karang Kadempel minggahipun negari Ngamarta.
Kakang Semar Badranaya mangsa borong. Kaya wis purna gati ning Mananggilan. Ilar Semar Badranaya arsa tedhak manjing telenging Bali Wisma. Katingal saking Mandrawa candraning Kyai Semar kaya gumebyar busananing nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu ingkang putra ing rayipun Setyaki kula cemadung dhawuh Koko Prabu wa ingkang putra pun gadhut kanca cemadung dhawuh. Wana dan kemutra pun nontor dan cemadung dawuh. Pak D, ada dawuh apa? Bapak eneng dawuh apa kok ngawe sanggaring para putra-putra kabeh? Setyaki, wana timbalan ingat dawuh. Gatut Kaca, wana timbalan. Ontor Jo, wana timbalan ingat dawuh. Ontor Seno, piye Pak D? Waktu dina iki pancen aku, kawan bapakmu. Ngumpukake sanggaring para putra, sabab ngerti dhewe. Yen to para Pandhawa sawetara wektu mapan ana ing Karang Kadempel. Wigatine nedya mbangun negara Ngamarta ya Karang Kadempel. Durung nganti klakon gone miwiti ambangun Bapak Anglayoni jujul anusuli. Wonten pitados menapa Kanjeng Koko Prabu Setyaki wonten timbalan. Rawing Begawan Durna ingkang bakal mboyong Semar Badranaya, pokoke ora tak jlentrehke ingkang kanthi cetha. Wase pendak-pendak Kurawa ingkang dipandhegani dening Begawan Durna apa dening Pati Sengkuni yen to tekan ngendi papan mesti bakal gawe geger, mesti bakal gawe kisruh. Mriki. Mula dina iki mau Begawan Durna padu karo Bagong. Monggo tak waspadake Bagong wis mlayu rikat bakal metuke perjurit sing digawa dening Begawan Durna. Kowe ngerti Bagong kuwi dadi pamomonging para Pandhawa. Setyaki sithik akeh wis tau tate nampa pangudange Bagong Gatut Kaca Sumenuga tau dimong karo Bagong. Antarja tau dimong karo Bagong, Antasena ya tau dimong karo Bagong. Kabecaning ponakawan iki mau nek ora tok males sarta kowe ora iso dadi pengayoming Bagong. Ora ana gunane nggonmu duwe batur Bagong lan ponakawan liyane. Lajeng parempat duka Kanjeng Koko Prabu kados undi? Durna laku jantaning Bagong yen ana apa-apa tandang ana yen pancen Begawan Durna gawa wadyabala mbok singkir saka Karang Kadempel aja gawe geger Karang Kadempel mriki ngestaken dawuh lajeng pangkatipun ingkang rayipun Setyaki bencang menapa mriki wa pangkatipun ingkang putra ing Pringgondani bencang menapa pangkatipun ingkang putra ing Jangkar Bumi bencang menapa ora ketang sambung ngobrol cara lintang mangkato dina iki mriki ngestaken dawuh aku mangkat dina iki ya Pak Di ya Antasena sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dusuk alu gimbal Semarante Semarante hawala hawala syukur ger syukur anakku murid anakku siswa nalindreng pageralun Prabu Jayeng Sekti dariki kula penemban wonten menapa dene paduka ngawi dhateng putra pun Jayeng Sekti ngene ya kowe tak kandhani kowe ngerti dhewe to
Bapak gurumu aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang Semar Badranaya. Mangka yen aku nganti nggawa para sata Kurawa tan wurunga bakal gawe gegereng para kawula. Mula aku tumuli nggawa kawan kowe siswaku Narendra ing Pagaralun. Supaya kinarya jejaka yen ana bobol barating lakon ana ingkang maraja saka Selaslaning Garu. Ih, lajeng barengipun nggonku mboyong nglawan Semar Badranaya iki mau gagar wigar tenantu karya. Sebabipun menapa menemban? Oh, anake Semar sing jeneng Bagong kae pancen wong dugal kewarisan. Pancen wong sak kepenake dhewe. Wani nantang karo Begawan Durna, wani ngelok-elokke Allah karo Begawan Durna. Nganti kewetu sumbarku marang Bagong yen pancen Bagong iso ngalahke marang Begawan Durna. Aku mundur sapadya balaku. Ning yen Bagong kalah karo Begawan Durna, aku mboyong Semar Badranaya. Wah. Kemewat ingkang nami Bagong menika. Piyantunipun kados menapa? Rung tau ngerti. Nek kowe ngerti, mesti ora bakal kowe ngira yen to Bagong wani karo Begawan Durna. Wujudanipun kados menapa? Wis, ora usah dadak tok gagas wujudane. Ora kaya menungsa lumrah nanging pancen winong wong dening dewane. Mula Jayang Sekti wonten timbalan. Wadya balamu ketapke. Para paduka, ora usah dadak gagas perkara sing werna-werna. Wong karang kadempel sapa sing ngepalangi nggonku bakal mboyong marang Semar. Sirnakno yen perlu karang kadempel di bumi angus. Mekaten panembahan. Menawi kula mekaten kula nyuwun pangestu nyendikani menapa ing dados dawuhipun Bapa Durna. Yen kowe iso gawe srana Semar boyong marang negara Ngastina, oh njaluk ngelmu apa kowe tak paringi Jayang Sekti. Njaluk ngelmu apa kowe tak paringi rasa dadak kowe kuwatir mesti biyuk petutuk kabeh tak sokke marang kowe. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menawi mengatakan kelihatan ada dinten sak mangke kula penajeng kalian tiang-tiang karakan dembel ning sing hati-hati merga iki mau wong-wong amarta wis mapan ning karangka dembel klebu nata ndarawati lan nata amarta uga wis mapan ning karangka dembel mula sing prayitna hati-hati aja gegabah karo wong karangka dembel janji kalah aja takon dosa aku rasudi nampa murid karo kowe nyuwun pangestu sing hati-hati aja kaya bocah cilik Jayang Sekti. Kira neng demit jedul. Iki sapa iki? Matane kok gedene ra jamak kaya ndok diceplok. Tru. Rene. Ngopo to? Jebul Durna ora nggawa Kurawa, Tru. Sajake iki murite Durna. Durna ya ora mengko nggawa Kurawa, nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa murite. Wah, lah kok iki kok awake keker kaya ngene. Ha terus? Tapi ya iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa e. Kurawa wae ana sing tak incim. Sapa? Citraksi. Lah ora Citraksi ya Durma Gati sing ngantheng-ngantheng. Ha iki kok wah wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Yes, men. Nek wani-wani nek ora rasa wani men ditandangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Ha. Wis men tak lakonane, Tru. Mun nek kalah, wong menang wong perang ketunge mung loro, menang apa kalah.
menang kondang kalah wis modar ya tak lakonane. Anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe ki ora ngisru-misru pikiran to. Cilik ya men. Ana mbokne kok bapakne mati ra sik nyusani mbokne. Lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa? Ha kowe ki padene ngopo? Nah aku mati kok kan ditanggungan gula mentah anakku. Nek kowe mati aku ditanggungan gula mentah anakmu. Ngono kuwi tegese gotong royong antarane anake Semar malah. Wis tenang ora usah merdi. Rasa mikir tak lakonane. Urip ya mung doyak-oyak mendring kowe kok. Mbok ya wis anggere esuk 2000 awan 2000. Borose ora jamak-jamak. Saking dene kowe kok go. Lah pitene nek wong ra duwe aku ciduk kowe tak kredit kok. Menciduhi kok dikredit. Ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe? Takoni orang aku malah omong-omongan karo kancane. Takon ya aku. Yo dasar Warnyata. Putra jadi pati, Gong. Rasane aneh. Iki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh ing ngene iki. Ah putra jadi pati arep Antasena. Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena. Eneng po? Ya eneng. Antarja. Antarja ya ana. Gatotkaca ya eneng. Aku dudu putra Jodipati. Lho. Jek molak-malik iki piye? Senopati Ndarawati, Ndara Sencaki ya ana. Alah-alah sing ora ana sapa? Bakasan. Aku putra Madukara. Wah, nek anak Madukara iki pirang-pirang. Ndara Bimanya ora? Ora ana. Oke, tak ngaku ya. Satria ing Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah. Abimanyu. Hmm. Aku wis tau ngerti nadyan liwat gambar. Abimanyu iki dapure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Jeneng kok gonta-ganti ora, Ding, aku Bature. Aku Bagong. Ah, iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarine nggone bakal mboyong karo Semar Badrana ya di Wang Suli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Ah, dasar kepara to. Piye gleleng ora? Hm? Iki Bagong. Sing mburi sapa? Iki kakangku, Petro. Kakangku menah cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso di sangga entek. Kowe sapa? Aku kesetting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pagralun. Lho, Jayeng Sekti iki sapa meneh, Truk? Mbok. Mesti seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anu anak buahe Jayeng Sekti. Yo, dasar Warnyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigjo. Wah, cah pelit. Lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigjo ora nyumbang ora apa-apa. Dhuwure Bagong ora. Areng ngopo kowe? Goleki sing jeneng Bagong sing ana nantang karo Begawan Durna. Kowe mepalangi Begawan Durna ning mboyong karo Semar Badrana. Apa wis kandel kulitmu wis atos balungmu? Ya urung aku urung atos balungku urung kandel kulit nuli sing penting wong gelut ki etungane mung wani kok Mas. Aku wani, kowe wani rampung ngono rasa dadak ngetes atos balungku apa wulut kulitku rasah kesuwen. Kowe wani aku wani. Lho, kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Minggir to, minggir to. Iya iya iya. Mun ndak kedupak aku. Oh iya iya. Wes aku wis pencak medeni lho. Heeh. Wani, wani sing tak wedeni apamu? Ora minggat suarep aku. Kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis kramas. Lho, tegese kramasi epek-epek iki? Tak kramasi sirahmu, tak nggo gateng sirahmu. Weh, lah penyakit ke Sumbang Surajik. Ora ngerti kerjane Bagong. Hmm? Belum tahu apa kerjane Bagong. Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanto. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanto apa Ismaya? Ismaya. Ismanto itu tukang cukur ya, Truk? Heeh. Ismaya. Heeh, Ismaya kae kakangne Bathara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat jinala menter. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak newehi Aji Jaya Kawijayan, Gong. Ning aja tanggo sewiyah-wiyah. Nggonen nek dalam waktu kamu memang apa kowe? Berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku kepepet. Sum, lho, sum sapa?
Jenengmu sapa? Sumbang Surajigjo. Kon ngundang sapa nek ora Sum? Ya wis sakaremu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Loh, epek-epekmu ngopo? Iki nek nganti engko malih abang. Tak tebake diadamu ora jemblong tekan geger aja diundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ora wedi. Ayo cobanen. Matno Sastra Jendral Wektani Jengkang ora bakal tak tinggal loncat. Maju ae sejang ae. Untamke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama Dipati. Wis gong, wis gong. Aja dipisah. Ora usah sok gaya ta, kuwi sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola-bali saka kono ndasmi suarane mak klothak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah, Tru. Ora usah aleman. Iki ana ndherek Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana apa wong e? Ana. Piye, Bagong? Menjoto ronggon. Menjutu ronggonnya niki pun melentong loro niki diantil karo anak buah Durna jenenge Sumbang Surajigjo niki lho tak tandangane ambok ngono ora mung do wedangan wae kena nyambut gawe piyai-piyai do lenggan mangkat yo Bagong ah ngono serang yo Yeah.
sapa ya? Irung kaya sosis. Petruk kantong bolong anake Semar. Wah. Ayo bapakmu boyong ning Ngastina. Ora bakal tak menehake. Ah, jeblok ciacam kowe. Iya. Wah. Mati kowe. Kenapa kaya? Agak jaga nama sila dia. Kenapa kecil ke kebanyakan dia? Betul. Non. Mungsuh mui. Lepas itu. Rede. Agak jik bagilah syawal ini. Mumet. Iya lah. Agak nama sila dia. Segebek ketila syamanya. Kang, eh. Gulai kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe. Orang iya naik Semar buangan bian. Rene apa? Agak bagainya. Agak ketila pak. Ajar. Wah, racong. Agak dah. Agak jahle. Agak betul tila sini. Agak kecewa juga sila kata. Kowe dong boleh, ora. Aku isa ngomong menang awak dong yang ngerti bang suli tak beres. Ada. Agak kita boleh dong. Agak dia. Agak dia ni. Dia terakhir ni, ini salus ini dia ini. Langsung di pantai ni boh. Ojo ojo. Kowe song gudulana nasi ke. Pantai ini kok adiran duit gulanan. Iya, karamu. Apa kaya kaya kaya? Maksudnya? Agak kaya. Bisa nulis ora, nulis. Agak kaya. Oh, agak kaya bisa kong. Agak kaya bisa? Agak kaya bisa. Bisa nulis ora? Agak kaya. Nah, bisa lah. Bisa, artinya bisa. Agak kaya. Dua, nulis karamu biar. Agak kaya. Oh alah, jenengmu sopo. Ah, hello. Oh yo, aku Petro. Agak. Gaduh kali kesilakan kelompok. Kerupuk dengkulmu melocot dulu. Petro, kada. Ah, agak dia maju lah kada ya. Akate, aku buat akate, tulis. Kata begini, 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 begini. Aku Bagong. Kelabang Bagong. Ah, rotu jelas, air rotu jelas. Sirmu, aku baca sama nak kata kau bayar kata musia musia barin tidak bagai. Puyer apa tu? Orang-orang. Orang-orang. Isih kuat aku, isih kuat. Kamu juga tak kembali nanti lah kamu jadi. Tulis. Aduh buku di mana? Oh, okey banget. Deh. Ngerti dah ini. Agak ada baik. Agak ada baik. Atau kamu sih kena. Agak ada sama kena. Agak ada kamu cekik. Kau ngono do tinggu dolanan. Saake ya, Kang. Heeh. Wah, pesone apik iki, Truk. Heeh. Aja dijukuk, kuwi nggone wong mati kualat.
mau mati kira kerasa apa-apa kok kuwarat. Juga sing nggo mbleh wedhus. Ha iya. Baja putih. Heeh. Jari batik itu. Aja to, Gong, iki ora malingan ngono to. Ora apa-apa mau mati kira ora kerasa kok. Copot jari. Waduh, rambine iki iso nggo jaket nek turu terus. Ha iya wis. Wis lumayan entuk-entukan. Ben copot nggo cilekke. Lumayan mereknya GT Man. Ayo. Wedan. Blendis. Ora diturai apa-apa. Oh, dan bocah-bocahane do. Wah, kecil banget nih. Habis itu aku ingin untuk kuih kok. Ini bangunnya ratunya gak mau mbak aku. Apa? Wih, mutah wih. Oh. Tak juga ya pas lo dilinteng. Gah! Kena disumet seperti Raja Mak-Jamak. Brongo cangkemmu masih. Ayo, sapa sing arep ganggu. Lomba. Mengisi siapa? Kulo majeng pinanggih kalian anak ipun semaning kenami Bagong. Bagong kulo ajar. Bagong ical wonten satrio kantet ngeyayat beringose ngulur geni tumpangi kuping kiwa tengen. Satriani pun namung alit ning tangane atose Raja Mak-Jamak. Oh. Wangi cili. Nggih. Nganggo gelung. Leres. Tangane kenceng cilik ning kenceng to? Nggih. Kuwi nek ora kleru Raden Sentiaki. Lho. Simbah kok prisa? Wong tua menang pengalaman. Aku wis wareg mangan gempalaning jagat legine ngasi ning kahanan. Sentiaki. Nggih, mbok menawi menika. Oh, kowe nek iso menang karo Sentiaki bumi langit tangkep. Ae Senopati Ndarawati kae bendina gelut. Saben dinane nek ra gelut ki awake meriang. Sencaki menika. Sencaki kuwi domongi kok. Wis kana mulih kana. Nggih. Ketemu anak bojo syukuran. Lho. Syukuran gendurenan kowe ora modar mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar Sencaki ki paling ora mungsuh iki putugel. Boyoke putung tangane stimpal baune kuwi diremuk karo Sencaki kowe mulai wutuh ki bejo kena ngabari tangga teparo gendurenan kowe ora modal nggih tasakuran oh nggih mestaken dawuh Sencaki Sencaki aja pisan-pisan sesuk menenek ning wayangan ketemu Sencaki aja gelem dilakokke oh nggih kok ndak sesuk nek wayangane kowe mati kowe ora metu meneh. Oh nggih ngestaken dak. Wah. Mungsu-mungsu sapa? Anakipun Semar naminipun Petro. Arepa batur mbok gedibal ping 17. Nek nganti kowe iso menang ambok aku meguru karo kowe. Tiangipun tandangipun sak pinake dhewe. Kula dibut loro karo anake Semar sing matane gedhene Raja Mak-Jamak. Kuwi Bagong, wong loro kuwi pancen wis kompak. Nek gareng kowe ora pati ya, nek wong loro kuwi jan wis kaya tumbuh entuk tutup. Nggih, Pak. Ana mundur. Nggih. Aduh, mati aku. Iki kaya udu perjuritku iki. Gong, hei. Rene yo. Iki ya bisuke, Truk. Bisu ndasmu iki. Kok iso omong. Tak kira nek bisu arep tanggo dolanan e. Ngudulanan ora lumangsane sukini kula wonten dawuh mbah
Kowe arep ora awake nganu jiwamu wedok ning kowe ya duwe jiwa lanang. Injih. Jane kowe iki ra ana gapite ning mergo di suwuni kon metu karo Pak Bupati. Nganti tak gawa mrene. Injih, Mbah. Mungsu wong karang kadempel wani apa ora? Nantian kula menika sok lanang sok wedok manut kebutuhan, Mbah. Nenek kan mungsu wong-wong karang kadempel ngibarate timun mungsu duren. Loh. Timune kula. Durene wong-wong karang kadempel menang kono mbangane kowe. Nggih gantos. Timun mungsu kranting deng. Kowe tak antem ndasmu anggere macem-macem kuwi. Maksude piye? Nggih ngoten niku pokoke sampean semingkir. Sama semingkin, wong karang kadempel mungsu kuwo. Aku jane gumun lho, kowe iki wong brengosen kok bengesan barang ki ngopo? Make up, Mbah. Ampun benges, make up wong tuwa desa. Benges kok disebut. Wis maju wae kana. Iso nyernake wong karang kadempel bumi langit. Nangkep kowe dadi mustikaning satriya. Amasura merata jaya merata imbang yen padha-padha. Mungsu Sukini bintang panas. Era 89. Sapa sing ora tepung karo aku tau bintangi film Gairah di Semak-semak. Ora mati dening aku derajat apa kowe? Miyaga do petuk. Jleng kuwi kethuke tok kethuk ngono kok tok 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 tok. Kalau bayar pira kowe? Semangkean ora. Melda sobo. Sugini ya ampun masa iki cilik ning ganteng banget ya. Mas apa jenengmu, Mas? Aku Setiaki. Setiaki Sekti Ampuh Aki cilik. Ya ampun cilik ning ampuh. Iya. Ora kuat aku mbangane gedene ngempuk. Iya. Luwang cilik ning ampuh. Iya, dasar Purayada kuwi sapa? Arep ngopo mrene gelut. Amasura merata aja ya merata imbang yen padha-padha. Ayo Mas. Gelut. Tiban tangan pecah siramu. Timban ati ketiban alatku musik mati jenengan. Alat musik endi? Iki lho Mas. Wiki ambyar. Gila nih. Ya ampun, Mas Setiaki mbok yo didadekke seregane. Ya ampun. Layu ya ampun. Gilan. Ger, wonten dawuh, mundur ger. Sampeyan kewirangan. Mungsuwe ora kaya sakbaene. Kula ing badhe nugel janggane pun mboten saged kula elikke, kula semanggaken. Ganteng banget ta iki. Sopo Mas? Gatot Kaca. Gatot Kaca. Ya ampun suarane gedene ra jam-jam. Dadaku deg-degan. Aku ya ampun brengose. Geli aku. Razin.
Raden, jangan gitu dong. Padahal aku wis nafsu banget lho, Raden. Raden, ya ampun, malah lunga. Waduh, ya ampun, wong karangka dempul ganteng kabeh. Ya ampun, sopo mas? Antarjo. Antarjo. Antarjo, ya ampun, kaya antar, pit antar. Ya ampun, ilang eh. Angslup neng bumi, ya ampun, maslup ngono, merinding aku. Aku biasanya ya dislup ngono. Ya ampun, ilang. Sopo? Antasena. Kowe sapa? Sugini. Tak goleki mungsuh gelem. Gelem ya ampun gelem lho. Sing kuat ya. Yo. Pak Owo. Mungsuhe ampuh banget. Paman Setyaki, Kakang Garwaca, Kakang Antarja mlayu kabeh. Aku ya arep mlayu. Wah, edan. Yen iku wirangan wong tuwa. Kadal, kadal. Kaget aku. Ya ampun deg-deg blas. Ya ampun. Ih. Gede banget ya. Oh, aku pasti terpuaskan. Sopo mas? Sopo? Iki sopo omong kok menjap-menjep. Wow, untuk seno asu. Wong tuwa diabus. Iya pak. Wah, orang blis bumiak kecak dasmu. Wah, Werkudara ditukne banji. Cok. Bayar durung we. Bayar cengelmu. Eh, lo panggil ini. Iya, tono wae yo, wong ngreget-ngreget ora. Aku kanti kaya ngono kae tak petone. Aku wae. Ha iya. Aku arep medhoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Menah. Mbane ra entuk sasaran to. Meja tenan. Aja lugong kowe ora. Ngelek-elek iki ora. Hi! Iya gong, karo rupaku gila apa ya? Tak pedok ini mah merem, akae yang sing digulai ya wong bagus-bagus, aku ini rupanya kaya ngono kok. Kak Sandono, yang ini bengkau tak. Ya ampun, ini ngapa ini jenggotnya coba nanti ngapa ini. Ya men, dingung kok rain untuk dipatang, dipatang grisen, ya ampun. Ah, mbok irunge nang ngene iki to, Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Ih, gemes. Ora ngono kuwi to, Mas. Aku grisi delokke, Gong. Pecah dasmu lho, Gong. Nganu apa jenenge iki? Risi ro irung kuwi lho, Sir. Wis esuk diomati pucuke iki, brek.
Awas ora mrata aja mrata ingin padha kok iki ora dijabuti. Ya, brengos kok kaya anu jenggot kok dijabuti ora. Bali ora kowe? Ora ora bakal bali. Isih nyamene kok kon bali ya ampun isih ana wektu 2 jam. Aku iki nek kok jam 3. Angger jam 3 ora ana pelanggan kae. Sepatuku terus tak umbelke. Aku terus melayu sifat kuping dah selaku nangan Satpol PP. Mulai ora kowe? Ora mulai, sis ora mulai, saiki ora mulai. Aku mau mulai. Amo sura mata je mrata yo Semar ndi? Semar, Semar. Semar. Toko Mas Semar. Tak boyonge legane ati. Amun iki mati barang isin jengat ya rune. Ayo, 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 arti apa ini? Wah, kurat. Mujar ora. Petruk ya senengane ora. Gareng iki meripate ora mak celeng ning jas ora. Hah, marahi maksiat ya ngene iki. Apa dipercayai apa-apa dipercayai enggak malah ngendendeke apa-apa sinuwun kados pundi kawontenan menika sinuwun kula semangat. Sesumbar lindu bumi kunjing ku maluduk ong ku maluduk kuntur ketup lumembak penyukang ku mambang ong perjurit podo piyau sak landian. Wah, wangune wong karang adempel ora kena disangga enteng. Konangan Prabu Jayeng Sekti ora padha kukut genderane aja tuntang nata pagelarun barat. Thank you.
wonten dawuh, Den. Anak-anakku do bubar. Gatut Kaca ndelik ning mega nur jambles bumi Setyaki mlayu golek papan pendelikan. Eneng apa? Sing maju murite Begawan Durna. Jenenge kula mboten ngerti. Ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal, Ndara Garuk Kaca dipun cokot dipun getak kontal. Pripun, Den? Iki nek mboten wonten sing kepalane krijane murite Durna niya. Napa ya kelakon kula kelangan bapak tenan, Ndara? Wah. Gagah Walgu Doro Sopo Siswaning Begawan Doro Prabu Jayeng Sekti. Ayo meneke Semar apa ora? Ora bakal tak wenehake. Wah, lakon kene pancangka. Jajaran Sukertaning Bawono Wangino karo Prabu Jayeng Sekti. Ora minggat saka arepku tiban panah Kyai Condro Wirayang. Ya Kyai stop kontak. Ora kakon mati dereng aku derajat apa. Sasat ora ana sing ngimbangi marang kadidayane Raden Werkudara nanging kenapa sakaku Kyai Condro Wirayang ora ngletak apa dianggep aku ora iso ngalahke karo kowe. Ayo ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke pakun jaran jeneng Ati Uwal Para Pandhawa. Melayu-melayu eneng apa? Ngaturan kekriwasan, Ndara. Nek kula matur napa, Ndara, mboten kejot penggalipun mboten kaget. Kowe arep matur apa, Petruk? Katon gugup
Ngopo kok dadak nangis? Mboten mentala kula ajeng matur. Nalika semanten para putra Pandhawa sami kencang kapracondhang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna nami Prabu Jayeng Sekti. Dadi cokoti. Monggo ranggo lombok ya. Dadi cokoti do ndelik. Terus sing maju Ndara Werkudara. Kare Ndara Janaka maju. Mboten kenyono-nono jebur. Siswane Durna niku ampun tenan, Den. Kula sawang saka katebian Ndara Garun Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti temuti papan gunungipun tasih sugih napa sampun sedo, Ndara. Sinuwun. Sepinten kalpatan kula diagung pangaksami. Menapa paduka ingkang namipun Prabu Jayeng Sekti? Ya, wis apa? Dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa, kula pun Darma Kusuma. Wah, dal. Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih, mila mekaten. Sowan kula wonten ngersa maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh. Wonten pundi kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun. Hei, Prabu Darma Kusuma. Dulurmu wis ora ana. Dulurmu wis tekaning pati dina samengko wis tak kunjara, mesti ora bakal tak wenehi urip dulurmu Werkudara karo Janaka. Gusti kula sesembahan kula. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargakaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara. Mbok menawi sampun pinesti dateng purbaning Wang Mahanasa sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalih anggenipun gesang wonten ing Malam Padang. Malah sak mangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken mugia keparenge nggalih kula badhe nderek nyuwun tulung dateng paduka sinuwun Prabu Jayeng Sekti keparenga amurba masesa dateng gesang kula. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada bebasan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekalih sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun. Kula nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candhak pakunjaran papanmu Bima Dewa. Bagong eneng apa? Eneng apa Bagong piye kahanan ing peperangan? Wis. Niki kurang-kurang bedane sampean kelangan bapak. Loh. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis sedo suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampean paham mboten maksud kula, sampean mboten kelangan bapak sampean. Neng kelangan bapak kula. Bapak Semar mesti iso diboyong kali Begawan Durna. Lho, sebabe?
Bendara Werkudara ical. Loh, Werkudara ilang? Nggih. Bendara Janaka ilang. Loh, Janaka barang ilang? Ha-ha. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Loh, Puntadewa ya ilang? Ha-ha. Oh, meng bengok-bengok sak. Ora gek temandang aku wis iso nang ngene. Werkudara ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nang ngono? Mbok ya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mono maning jajanan wene wong manungsa ana glendeng nang kulo. Mana Baladewa? Komeng meneng wae ngapa kowe? Nanti pas ora ana gunane leku laporan. Nah sampean min meneng wae. Wah, panus maning jajalan. Nah, iki mulai iki. Angger ngarep ngeleti salep lho. Salep apa ora salep. Angger muni panus maning salep jajalan ngono. Mesthi nesu wah, nggugu karepe dhewe. Wah, panus maning jajalan iblis nanate. Jayang sekti mungsuhe bola dewa legane ngati. Samar pamoring sukma sukma sinukmaya winaya wing asepi angung sumimen telenging kalbu pambukaning warana ong wah ratu mandura Prabu Baladewa ora pangling aku wis tau ngerti kondange yen duka mesti ngilani tandange. Yo, ora bakal kowe tak mor marang para Pandhawa. Nanging wing bakal tak gawe wirang. Keclorong Kiai Candra Winayang. Ora salin wujud dadi wujuding macan aja tuntang nata Prabu Jayang Sekti Palem. Jajalanat durung babak kulitmu durung putung balung nglepaske pusaka kowe wong jireng getih wedi mati Jayang Sekti ayo tandang ana tata mantura Prabu Baladewa kirung sadar kowe kok iso den metu ngopo kowe ngene kowe aja mpalangi aku metu mikir tandangane ora ngerti tenan iki kula sing weruh kowe mbrebes mili lho den. Eh dadi sampean wujud kaya ngoten. Petro apa nangis minggir? Minggir Petro. Lho. Lentok nang ndi Petro kok entuk macan sirkus? Macan sirkus dengkulmu mlocot yo ora. Sampe iki. Bagong apa Bagong? Lho, kok iso ngomong? Iki nganu batuk dikarciske. Dengkulmu ora. Ada macan bisa bicara ngono. Macan bisa bicara orang mundur kene rajong kowe. Isa wae. Ndak wonge krungu. Mosok? Heeh. Didol wae yo. Hus. Didol-didol jengkulmu ora. Larang lho iki, larang-larang iki bendoro e. Ana wis kaya ngene nggo abrak apa? Malah ngentek-entekke wedhus engko. Ya ora kaya mikir kan. Petrone ngopo? Nun sewu Den, mang nun sewu panjenengan rak saged ningali suku panjenengan piyambak to. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sikilmu. Nggih mang tingali. Kok saiki
iki sikile sapa Petro? Petro iki sikile sapa? Nuwun ngapunten, sampeyan wujud macan sak mangkene kondoro. Aja mati aku iki. Aja. Aja mati Petro. Lah kok aku iso wujud kaya ngene iki piye? Kula nggih mboten ngerti. Lho ya ora ngerti. Aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye, Petro? Kula nggih mboten ngerti. Aduh, wah edan tenan. Masa macan nek ngentut muni ya, Tru? Ayo muni kok ya. Wah, ya ku anu buntute munggah dadi ketok. Kaya kentrang, kentang jenggulmu. Omongane kok sekulo. Pun matur bapak mawon. Bapakmu nanti aku njaluk tulung kok wujute kaya ngene piye, Petro? Nggih. Den Prayetno Semuriris Semuriris eko balik titiyoni gondoyoni Angok Trisunya Purnomo Sasi Gilar Gilaran ing tengah latar Angok Petro iki sapa? Mang dangu piyambak Pak ora mentala. Macan kowe iki sapa? Kakang Semar aku mati aku Kakang. Lah kok aku tadi wujud kaya ngene iki piye Semar? Lah kok suarane Sinuwun Mandura? Lah nggih. Kenang apa iki mau? Majeng wonten ing pabaratan ing pusakanipun Prabu Jayeng Sekti. Wah, pusakane ampuh banget Pak. Pandhawa kepikut Ndara Baladewa kena pusaka dadi wujud macan kaya ngeten Semar. Semar aku tulungono Kakang, Semar aku tulungono aja nganti wujud kaya ngene aku ndak ora iso bali ning negara Mandura Semar. Nggih, nggih. Pun pancen iki pinesti kudu kaya ngeten pacoban sing ditampa dening Pandhawa. Mboten pacoban sing enteng ning pacoban sing awrat. Ning ewa semanten kudu dilakoni. Aja nganti disingkiri, aja nganti gresula. Nek gresula kali nyingkiri, niku padha karo ora percaya marang panguwasaning Gusti. Yo, Semar. Aku piye apa aku iso bali kaya wingi uni? Saged. Wong sing nyipta utawa sing gawe sampeyan wujud kaya ngeten iku dudu wujuding utawa dudu Gusti ning menungsa lumrah. Mula nadyan wujud kaya ngapa? Sampeyan iso disranani, iso disarati. Sarate sarane piye? Ndara kula Pandhawa ical, Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Yo. Mang goleki. Mang bundeli emek omongane Semar. Nek sampeyan iso ngetemu karo Ndara Puntadewa Werkudara Janaka sing dipikut mungsu niku sampeyan iso bali kaya wingi uni. Nek sampeyan ora iso nemokke, nuwun sewu ya sak lawase kaya ngeten niku. Aduh, mati aku Petro piye Petro? Angge digoleki mboten sa bingung. Sampeyan bingung malah mangke ora ketemu malah dadi macan selawase ora coba Mandura kumplang. Iya, nggih pun-pun di nganu lakoni mawon. Nggih Ndara dilakoni mawon. Sampeyan mang goleki paku jarane Ndara-ndara kula Pandhawa. Kula kanteni anak kula Gareng Bagong kali Petruk. Petruk kowe ngentutno macan. Waduh. Ayo sing ora mlebu warung ya, Tru. Macan mlebu warung ya bubar ora karu-karuan. Nah aku malah cocok wong bakule barang Melayu dadi gratis. Lah kuwi ngayal nek kuwi wis niatmu pancen ndoglas kok gong. Ayo wis men. Ndoglas iki bahasane biyen lho ya. Ora apa-apa waton doradong ora masalah. Ayo. Pun ngoten mawon, yen ngono aku njaluk pamit nggih sing ati-ati. Lah kowe piye Semar? Pun kula urusane awak kula dhewe.
Kula wis tuwa ora usah dikuwatirke, upama kula niku mati ya wis satrepe wong nyatane kula wis tuwa. Ya aja mati, Pak. Wis to. Rasa kuwatir karo bapakmu, pampun pejah lho, Pak, upama ampun sedo lho. Nolo garing rasa kuwatir. Ya nek mati omong to nggo teparo, Pak, kok nancepke men urip meneh. Nancepke apa? Stop kontak. Lho padahal Semar iki suka ces-cesan lho piye. Kok nancepe ora. Pun rika mang mangkat. Yo, Semar aku njaluk pamit nggih, sing hati-hati ampun kados lari alit to lho. Semar Bodronoyo sigra mendhet sumping Lombok Abang dan banting wonten ing Bantala. Eling-eling kula Semar diwonge jawantah sak ciptane dadi sak sediyane ana. Dupi sumping Lombok Abang binanting wonten ing Bantala. Ana wujud Semar sami kalian Semar ingkang saestu datan hinggang sarikma. Den prayitna semuriris semuriris eko balik ditiyoni gandayani ing sapa sing nganggo dada padake kupingku ora krungu. Semar kowe sing gawe aku pancen Pak Gusrana ngapusi ratu siswaning Durna kae mau. Mula ora sawedi kang lanek ratu kae mau tekan kene kowe arep dikapak-kapake arep diapak-apake kowe manuta. Kowe arep diboyong nendi kowe manuta. Aja pati-pati kowe bali wujud Lombok Abang nek durung tekan papan sing disedia dening ratu mau. Wis ngono wae tak tinggal neng kene aku tak munggah neng kayangan Semar. Kuwo wong digdaya ngakuwo kowe titis dewa. Ning kowe ora bakal menang karo Prabu Jayeng Sekti. Bendaramu kabeh wis tak pikut. Ora-orane bakal tak gawe macak mesti bakal tak pateni. Mungkari kowe. Taturke bapa Penemban Durna. Aku iso mikut Semar Bodronoyo. Wah, lah bakal entuk ngelmu-ngelmu sing tak karepake saka Penemban Durna. Mbah, kowe arep dadi apa? Kowe dudu perkara ning Prabu Jayeng Sekti Semar Bodronoyo.
ngapane? Ingkang kenceng menika tekadipun. Wo tekad. Iya, terus. Tekadipun kedah kenceng mergi tiyang nambut sanding akrami menika bebasanipun sebaya mukti, sebaya mati. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Krana menapa tiyang nambut sanding akrami menika mangke wonten ing margi menawi kesandung kesrimpeting lelampahan menawi boten kenceng tekadipun tartemtu badhe mandeg wonten ing margi Kakang Prabu. Wah, bener, bener. Ning tumrap aku perkara kuwi ora usah dadak. Didadekke bab nggone Siadi bakal duwa keparengin Yai Prabu Duryudana nggone mala kramakat majani pikantuk endang loro temon. Kakang Prabu, nggih. Menapa sak mangke rawuh paduka namung piyambakan? Ora. Malah mengkupun kakang wis nganti lawan Lesmana Mandra Kumara. Bapa Durna ingkang wis saged dadi naib bakal mala kramakake Lesmana Mandra Kumara kalian seloro ireng utawa si loro temon. Yen nganti mengko iki Kyai Kresna maringake manten lanang bakal tak unggahake ning Datulaya. Yen perlu ana ing kene sisan didhaupake Lesmana Mandra Kumara karo endang loro temon Kyai Kresna. Ratune Ratu Tama Pati Pati Lino Pranayaka Tiasraharjo Panangkari Becik Becik Parandene Tan Dadi Taryasing kala bendu malah bangkit makin andhatra rupeta kang reribati ong kakang pati tuwuh wonten timbalan sinuwun metu njaba merpekono papan lenggahing Bapa Durna lawan Lesmana Mandra Kumara ingkang padha angrantu ana ing bangsal pengrawit aturna supaya tindak munggah ning Datulaya nuwun ngestakaken dawuh kemareng sumire saking pasewenan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kakang pati utuh. Thank you.
Toto trap silaniro ngaco makan astariro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe pranto yen ngandika magawe pranto Toro, wayap toro jagat Koko Prabu. Iya. Ngantos kawontenanipun kados mekaten Lesmana Mandra kumaranggenipun gandrung kanan anak kula inggih menapa ning gendang loro temon. Wis kagi jajal. Sawangen. Apa sira yayi ora mesake karo kahanane? Ing atase Lesmana Mandra Kumara kuwi anak ratu. Kuwi putra Nalindra. Lah kok sandangane teng srembong kaya ngono? Mergo tresna ora klakon sarta katresnane durung iso ditampa dening Endang Loro Temon. Wekasan kahanane kaya ngono kuwi. Bapa Durna, oh kula wonten maring adhawuh. Mesinipun Bapa Durna menika ngemotaken kananipun Lesmana. Ing ngatasipun putra Nalindra kok ngagem topi hansip kados mekaten menika. Kawontenanipun kados pundi? Oh, menika menawi dipun elekaken nesu kok, Nger. Menika menawi dipun emotaken tumuli duka lajeng menapa-menapa dipun tendangi mboten kadosa putra Nalindra ing negari Ngastina. Kula menika ngantos bingung. Kula menika ngantos bingung momong datang wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara. Oh, niki wau pun ngententekke dhuwit ora karo-karuan. Apa-apa ditukoni enten alun-alun negari Ndarawati. Sing kira-kira Ngastina ora ana dituku. Mangka lajeng tumuli badhe dipun beto wangsul wonten ing Saroja Binangun. Menapa kula menika wong tua kurang anggenipun momong datang putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Mekaten bapa, iki nggih. Lesmana Mandra Kumara, atmajaku bocah bagus. Padha kanthi rarja sak praptanira Lesmana Mandra Kumara. Nunamit pasang Kalimantabe. Tinebena ing iladuni dumawaing tawang tawang Siwa Siwa Kresna. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula konjo. Wonten ngarsa paduka wa Siwa Kresna. Kresna sinayang manggelung. Jagat Dewa Bathara, iya nggih tak tampa. Pangestuning wakmu Ndarawati tampan ana. Kula pundi engga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya. Kowe kuwi ngucel-ucel apa? Tangan kok ming tok ucel-ucel sabun. Anak ratu kok ngucel-ucel sabun karepe piye? Sanget anggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kawan geganti laning ati kula. Inggih menika Endang Loro Temon Kulon Progo. Endang Loro Temon Kulon Progo. Temon menika ora Kulon Progo. Kuwi atmajaku, atmajaku wanita
Atmaja putri ingkang wewangi ndang loro temon. Wah, piye? Kula nyuwun dhaup. Kula nyuwun dhaup wa. Karo sapa? Saontene. Oh, konjur sanane iki kepiye? Aja sanane Lesmana, matura karo Wak Mindorawati yen kowe pengen dhaup karo Endang loro temon. Kacarios Wandorawati kagungan putra angkat. Pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan. Ora ana ing panti asuhan nanging nggonku nemu ning sanggar pelanggatan. Sir kula matur ngoten. Sanggar pelanggatan negaring Dorawati naminipun Endang loro temon. Bener. Lesmana wonten dawuh apa sira wis nate ketemu karo Mbak Yumendang loro temon. Pangestunipun dereng. Lah kok iso tresna kuwi kepiye? Kula niki wonge nekat tok. Rung tau ketemu ya apa kok tresna. Nek apik ya digaruk. Nek elek ya ora sida. Wong kula niku anak ratu, kula niku putra ratu. Putra ratu negari Ngastina kula duwe wenang kula duwe Purbawasesa nek kira-kira kula mathuk karo Endang loro temon ajeng kula dhaup nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa. Lesmana wonten dawuh wa kaya aja jejereng wirang karo Wakming Mandura. Aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke Endang loro temon. Sing wigati Endang loro temon kuwi aja tok tampik. Wujude kaya ngapa tampanen. Wujude kaya ngapa ditampa mergo iki kowe tekan kene iki didhawuhi karo wong tuamu ndereke karo Wakming Mandura. Aku ingin kajibah nglamarke Endang loro temon. Nek nganti Endang loro temon kok kowe ngerti rupane dur tok tampik sing wirang aku dudu sapa-sapa. Aja kaya ngono ya putu. Ditambah ya putu. Mengko nek kowe ora gelem kek nombahmu ya putu. Ditampa Endang loro temon ditampa. Nggih. Kowe wis tresna? Sampun. Lahir batin, lahir batos. Wo. Ngene. Ngono. Kowe tak kandhani ya. Sing duwe wewenang tumraping Endang loro temon kuwi dudu awakmu Ndorowati. Nggih. Ning Endang loro temon dhewe. Disronta sawetara, mengko anakku tak tantingi. Yen mancen anakku keduga sarta gelem ladeni, aku ora bakal wegah sarta ora bakal awel maring akad majaku kelawan sira Lesmana Mandra Kumara. Nanging yen to mengko anakku ora gelem ladeni, kowe aja nganti lara atimu gedene, aja nganti darbe tumindak ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman. Lesmana sendika ngestaken dawuh-wa ning saking panginten kula ketoke kok kula cocok. Mergi kula pun tau ngerti fotone Endang loro temon, ayune ora jamak. Mripate lindri-lindri. Nuwun sewu tutuke gendhewa pinenthang. Men sempal apa piye? Lambe kok gendhewa pinenthang. Lembeane merak kesimpir rikmane nganti ules janges kaya grojokan. Mongko nuwun sewu pakulitane kuning lumer kaya santen. Duh aduh. Kula niku nek nyawang pasuryane Endang loro temon niku sasat ati kula wis ora kuat. Jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku Endang loro temon. Pun ping papat kula niki ngimpi ketemu Endang loro temon sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedeng tenguk-tenguk wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebaya biru gen pundhak enten uwuhe. Ledang-ledang terus kula takoni kowe sapa nduk
ngaku nami endang loro temon. Lah karepmu ngopo kok tekan kene? Niki teng impen lho, wo. Iya, iya. Kula meng cerita. Iya, iya. Kula kepengin suwita kalian Raden Lesmana Mandrakumara sakal kula candhak tangane. Kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan terus kula tanting. Nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe. Bar ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan kula kandha karo Endang Loro Temon. Endang Loro Temon, kasatriyan semene gedene iki tekmu kabeh. Kae kreta kencana pirang-pirang iki tekmu kabeh. Aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa kae kabeh tak keke kowe, waton kowe dadi tekku. Endang Loro Temon mboten semaur ming dungkluk kalih guyu ujaring para sepuh, wong wadon niku mboten tau gedhek karo antuk, anane ming guyu kalih nangis. Nek nangis niku wegah, nek guyu niku purun cetha, nek Endang Loro Temon purun kalih kula. Mboten sronto rasane ati. Mboten kuat nyawang Endang Loro Temon kula glandang wonten ing patenggan. Sak banjure. Wah. Isin kula ajeng ngomong. Ora popo. Iki nang kene piyai sepuh kabeh. Kula bapa ngendang Loro Temon kula tibake enten ing kasur babut. Bareng wonten lap ilang. Impen kula rampung, kula grayah-grayah tak kira Endang Loro Temon teng jejer kula, bareng kula grayahi kucing Candramawa. Kucing jaratan keparat. Kucing kula candhak, kula banting jarene wong tuwa nek ngimpi urung tutuk kuwi bantale kon malik. Bantal kula walik, tinggine mubal. Terus sare meneh. Sare mleh. Jebul ngendikaning para sepuh menika leres. Nek ngimpi rung tutuk niku bantale diwalek iso diteruske impene. Lah niku nyata. Ning ora ketemu Endang Loro Temon pun ganti wedoang. Ketemu sapa? Bakule mi ayam. Sirsirane Bapak Durna. Hus. Ora sok kaya ngono kuwi to Lesmana. Oh, aku ki ora tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa dadak kumbi rasa sela. Nek sore tuku mie ayam teng lor Pertapan Soko 5, bakule lemu. Sikile gedene ra jamak-jamak. Ya wis ben, wis rasa tok gagas ora tok gagas. Mulai engking saking menika wae kula nyuwun kanthi sanget. Endang Loro Temon kepareng kaparingna dateng jasad kula. Menawi wa Prabu mboten marangaken Endang Loro Temon trimah kula suduk salira mboten nyumurupi gelaring jagat miwah seming rembulan ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wa. Tan samar pamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi sumi menteleng ing kalbu pambukaning warana ing bong dereng ngantos paripurna sami mbawacana kasaru ingkang nyerpepeh pindha soto metarangan utusan lengkar kadembal kula ra petruk semawur kula ra bagong dumrojok tanpa larapan karya cingap kang sampeyan mulat. Thank you.
saningmu Bathara wayahe jagat kok Prabu nggih dereng ngantos paripun anggen kula ndangu dhateng atmaja kula pun Lesmana Mandra Kumara menika kadidene sowanipun panakawan lho la iya la kok iki petruk karo Bagong dumrejok tanpa harapan sowan ana ing negari Ndarawati sajaya ana wigati Kresna Timbalana apa wigatine petruk karo Bagong mau Koko Prabu lenggahing ngrangu merayogi ya Petro sawise satoto asu ingkang dadi napas sasat kang dadi riwe padha rejo sakprapaniro ana kawan Petro nunamit pasang kaliman tabe tinebena ing ladeni dumuk tuwaing tawang tuwang sinuwun inepana ing tulak manu kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kula kunjuk lan widodo niring sami kula sowan kula iya ya Petro ndak tampa pengestuku tanpa nono walaupun dinggo jimat paripe dayana ning ngasantosan sinuwun panakawan Bagong padha rejo sakpraptaniro tan sampi nayong aning kawi dadan nering sambi kalau suwani pun ngabdi pun panakawan Bagong masih bersama Bagong lak tutuk sirahe ora bareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng mangabekti kula konjo nggih sinuwun iya iya Bagong pengestuku tanpa nono kula pun dinggo jimat pariben dayana ning kasantosan hei panakawan Petro padha rejo sakpraptamu sinuwun mandura ya wilujeng Gusti bekti kula kunjuk sinuwun tak tampa pangestuku tamanono kula pun dinggo jimat paripin dalem ing kasantosan panakan Bagong Madura Raja sakpraptamu nering sambi kala tansah pinayenganing kawidadan bekti kula kunjuk ya tak tampa ya padha-padha iki senengane ngene lho Tru nggih sinuwun nduk mandura ki wong iki keras lho nek carane wong biasa ki militer. Heeh. Mula nek dhek keras aku ya kudu keras. Dadi nek keras karo empuk ora dadi. Keras karo keras terus. Oh iya. Ngono ya. Kudu imbang. Heeh. Ah, panakan Petruk padha rejo sak praptamu. Perembahan Durna. Heeh. Rawuh mriki. Oh iya wis sawetara, sawetara. Nderekke putuku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya, Petro. Oh, nggih. Wilujeng bekti kula katur nggih, Penemban. Tak tampa, tak tampa. Pengestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripih. Bagong Ndara Raja sak praptamu? Lho, Penemban Duran. Durna. Heeh, Durna. Bekti kula kunjuk Penemban. Iya, iya, tak tampa pengestuku tampan ana, Bagong. Kula pun dinggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Iya, iya, Bagong wis ora kepenak. Petruk Padurarjo, Ndara Sencaki Wilujeng. Bagong Padurarjo, Ndara Sencaki Wilujeng. Petruk Padurarjo sapraptamu, Ndara Pati Udawa Wilujeng bakti kula kunjung nggih, Den. Yo. Bagong Padurarjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Udawa Wilujeng bakti kula kunjung nggih, Ndara. Yo tak tampa pangestuku tampan ana Bagong. Lho nggih. Wis suwe ra tau dolan ning Widara Kandang kowe. Nggih, sibuk. Yo wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspro nggonmu urip ning alam padang. Nggih, asane iki kula RT. RT. Ya syukur yang dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi? Seminggu. Omi dadi RT seminggu kok nglelengmu ra jamak-jamak. Ha ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae tru iki anu ya apa jeneng iki lelucon. Oh iya. Ora penting nang kraton kok ngetoke kaya ngene. Heeh. Petro dalem ana wigati apa Petro sowan tanpa tinimbalan. Kepareng aturaken tebah Siti Sekul binonteling ron klapa. Apuranta ambuh pilumuntel pat kula nggih kula monjo atosa paduka sinuwun Prabu Kresna ing Ndarawati. Iya ya ora dadi ngopo Petro sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten miwah mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar lho diutus dening Bapakmu Semar nggih la wigatine apa panakawan mugi dados ning kawuningan Bapak niku nuwun sewu anake Bapak niku sakniki ora ming telu lho anake Bapakmu Semar ora ming telu mboten ning papat
papat sapa wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok hitungane dadi papat? Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Ah, kacarios mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya. Teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar, kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka, bapak kaget jebur sak jroning langgar niku wonten nom-noman sing wis dungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis neng kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun? Lah enten niku bapak terus ngundang kula Gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat disekseke sisan teng mriku. Disekseke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau? Nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng, karo bapak dijenengi Bambang Senet. Bambang Senet. Nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki? Ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh piye to, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senet iki bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Ndik. Sampeyan nganu to kali Ndara Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Ndara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Saploke Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah nang ndi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri Senet kuwi. Ngarep maksude bojomu seneng karo Bambang Senet lho, Bang. Heeh, ketoke. Ha kowe piye? Arep tak kekke kok. Lho. Arep tak kekke. Heeh. Amergane, ah wis males. Jelek. Lho, ha kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilih ampuh kok saiki jelek. Salah iso suwe-suwe saya ora iso omong. Bojo kok suwe-suwe ora iso omong. Mbah kuwi kena penyakit corona lho, Truk. Corona itu udah penyakit bisu kok lho, corona. Corona itu komunitas rondo anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu ae kowe modar kok. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip ape-ape kok kon modar. Lah terus wigatine, lah sasamunipun Bambang Serep menika dipun aku dening anak. Sawetara Bambang Serep menika mapan wonten ing Karang Kadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, "Lah sapa le sing arep tok rabi, anake sapa, apa tangga desa, apa pancen saka Karang Kadempel kene?" Bambang Senet niku prasaja, "Mboten, Pak. Kula gandrung kula kepengin rabi kalih putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon." Bapak niku apal kali putra Ndarawati. Terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe suwana ning Ndarawati. Apa sih nuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menawa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Petro dalem, "Aku uga darpi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan." "Lho. Estu niku?" "Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon." "Putri?" "Iya, wadon." "Sampun dewasa?" "Iya, wis pantes yen ta omah-omah tegese wis ndungkap dewasa." "Weh, lah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap tanu palakrama sinuwun Prabu Ndarawati ya kagungan putra angkat wujude putri." "Berarti betul." "Heeh. Jenenge Endang Loro Temon." "Heeh." "Wis cekat-cekat truk gak dilamar kita iki yo kayak dayong ini ki gak wales mono barang kita yo mengarep kepengen ngarep ke Endang Loro Temon iki
kudu disik-disikan. Nek nganti dhewe kalah disik, Bambang Senet adimu ya adiku mengko kagol kakok gelan atine, kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nengi karo Bambang Senet. Engko nek iki ora trimo, Ndara Lesmana Mandra Kumara tekan kene nglamar Indah Loro Temon, nek adiku nglamar Indah Loro Temon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok. Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mengkari omongan, kowe nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Indang Loro Temon, nek ora trima kowe mulya sik. Wong telu iki tak sikate kabeh. Mbone omong nganggo aturan, Gong. Dumeh cangkeme jembar kok nek omong kok sakarep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Ora us tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora klakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana anak ratu ning Kocluk. Hus cangkeme. Iki ki ana begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya ta rembuge sing apik-apik. Mrengking saking menika sinuwun gandheng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Indah Loro Temon. Kula nyuwun ngani sanget paduka maringna ingkang putra pun Indah Loro Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Badhe kula dhawuhaken ngampun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna, nganti Lesmana Mandra Kumara nglamar Indang Loro Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao Petro. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Indang Loro Temon, mergo Indang Loro Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen pancen gelem dinaup dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem mesine Koko Prabu Mandura bakal adreng nggone mboyo ngendang Loro Temon. Mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petruk. Mula Kang Sangga kuwi kowe ngalao. Ngalao baliyo marang Karang Kadempel omongo karo bapakmu matura. Yen tendang Loro Temon wis bakal ditanting daup karo Lesmana Mandra Kumara Panakawan Petruk. Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir mundur ya wadanani rombranang kaya kembang worawari bong Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku sirmu piye karepmu piye Bagong ngene Sinuwun lho ora basa sori ngaten niki perkara ora baen-baen lho niku perkara nyawa lho lho nyawane sapa nyawane adhi kula Bambang Senet nadyan Senet niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Indang Loro Temon ning Senet niku curhate kalih kula. Senet niku tok gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus bapak teng Karang Ndarawati, nek nglamar Indang Loro Temon, nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karang Kadempel. Kula arep melaku nganti sak pati kula. Lho, niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong, sabar Gong. Sabar alus wae, sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora sah nyentih-nyentih kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki sisan kowe. Santai, meneng urusanku. Iya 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 iya. Nek ditku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggale. Sampean niku Narendra Titis Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Komeng sakepenake dhewe.
anak ayar dipek karo Lesmana Mandrakumara. Apa jeneng sampean iku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dhewe ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Durawati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Wis, kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapane, tratapan kono minggat to. Ngono iku wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Aun de cangkem kok nang melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kalah dhisik, ning perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare wong sak jagat ki ngerti nek Semana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampean ning dalara temen dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampean iki mang pikir? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyuk, ora kaya petruk, ora kaya gareng. Ning bagus ganteng. Nek entuk anak sampean arep Semar ki mong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Panjang Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titis sing sang wong. Sapa to? Ambu. Lali ya. Ya Madipati. Ngawur, ngawur. Brama. Ngawur. Mandrakumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng riki tak wujute. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula ajeng ngamuk teng riki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Darawati. Monggo sampeyan nek ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon Darawati pesing? Jagat Dewa Batara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon dawuh karo lara temon. Adi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng riki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Darawati? Rawe, rawe antos marang-marang bakal putung legane atiku. Jalanan skor kaning bawana iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lah kok ngatasi derajate gedhi bal pitulukur wong elek nyolok mripatmu Bagong Andruwili ucape kaya kurukun segrojokan. Nerwetek kaya bete sepun bawa tegalan. Eh, Bagong. Diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya nduwe-nduwane kaya ngono kuwi. Hei. Hei. Kowe iki ditimbali sing Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe tak timbali wangsulan. Ngladeni wong ngene iki sareh. Woh. Tapi ya tengah ora dadi. Sareh, sareh. Sareh, sareh. Udawa rasane bake simbal barang apa kowe? Sareh. Lho, njopo wis gayeng, Gong? Ayo sing arep linggo sing buri mulih. Lho. Ngarep linggo sing buri mulih ora. Aran Darawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna iki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebuak uncep-uncepan ora muat, Truk. Ha iya. Eh Bagong kowe kita jarmu kan? Oh iya ndek lali. Kowe tak jarmu kan marang ngurusi wong kono-kono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora sang getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora sandal tak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngomong apa? Nah, kowe mau ngomong apa? Piye to kowe? Kowe mau ngomong apa? Kowe mau ngomong apa? Kersane Kyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Kyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Semana Mandrakumara. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbali Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adhimu, anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandani nek endang loro teman bakal digarwa dening Semana Mandrakumara.
Yo lo, mulai yo kong yo. Ayo mulai aku wis teratapan iku. Kong gagah. Wah, gre cerewet idoni tenan. Wis tau iki perkara aku, sinuwun Mandura ki nesu. Aku wis ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ana iki. Nggo nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Woi Bali. Nek kula Bali, adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon Bali, tegese nek ora Bali wani karo Baladewa. Nun. Tegese kowe nek ora Bali wani karo Baladewa. Nek ora gelem takon Bali, tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tau ngerti kondange Bagong, ngebagong tuh enggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula, kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten kelakon dawuh karo Endang Loro Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula, kula getune urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu, wah kuku arepe dhewe. Wani karo Baladewa ngendi papan loneter kate dayan. Diar. Aku wedi tenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Aku tak metu dhisik bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan ora. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem bareng to. Dia. Nanti pamane wong nek terkati dayan. Nek pancen kowe wani karo Baladewa ngendi pamane wong nek terkati dayan? Nuwun sewu, nek jane niki ora apik dienggo gelut ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti pamane nek terkati. Ayo, dicacal kowe karo aku menawa ndi? Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyong Endang Loro Temon, wah mati dereng aku bola cahe dan man bagus. Ayo metu sapa ya, wah menung sorak tangan. Wong edan, wong sing nantang dee kok ditujoke wong liya nganti Petruk gendandapan. Koko Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu iki mau kok nganti ora nantang Koko Prabu kowe arep ngopo? Ha iki, iki mungsuhe sapa iki? Iki tenan ra ana kegiatan. Ah, Bagong aku ra melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, ha cetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugun diasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk mungsuh Baladewa nggo ngapa? Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, aku mau perang tenan Bagong. Aku kesel tenan Bagong, ora gelem metu njaba atok kenang-kenang. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marai Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Loro Temon. Ayo brabrek tenane, ora minggat aku sing arek iki gagal. Aku ora melu-melu Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marai adiku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Loro Temon arta kukup. Kowe anak ratu ning kojlok. Anak ratu ning petok kowe. Hah? Hei, ho. Disneni kok mripate ngengetke ngisor.
ngangetke mriparku. Matamu gede banget. Matamu kuwi malah ngunak-unake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati Bagong sing arep ngamuk karo kowe resmu. Ana kanan kaya ngene kok Sentyaki minangka Senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku wis nesu ora iso sapa tanesani. Ya wis. Apok kowe. Seneng kowe ngguyut aku kowe. Ana wong dicotong nggih apok kowe. Mboten Aden. Wani kowe. Mboten. Udawa ya ngono. Prek. Ya wis, ya wis. Wis ora ana sing tak seneni. Hei! Sama wae. Nami kula Tariem. Ndek bojo ora? Sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Anu dudu. Duda kok muni dadu ta. Eh, kene ngarep kene. Wis. Hei. Piye dap? Wis. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi dumas sing rawuh kakange. Dumas sing rawuh ra anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang lara temen niku janjane kudu ditimbali mriki. Terus didangu gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adik kula kok kon mule niku teng ati lara arepa kula niku sesuk le asok tukon paling pol niku ora kaya sing mangharapke ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok. Iya. Heeh. Lah terus sapike piye? Endang ora temen jak mriki ditari gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana? Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe gelem karo Bambang Senet. Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku, Pak Endang lo temen timbal lo nomor ini dari ngislahkan dawa ngono tak usah adil orang-orang. Ngambararum sang kusuma
gembrang-gembrang yen ngandika oh loro temen nuwun paring adawa menapa Rama Prabu ya merga saka kasulistyaning warnamu nganti Ndarawati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan merga saka akeh para nalendra para satriya sing padha dadi penglamar kepengin amengku kawan sira Atmajaku Endang Loro Temon rawuhing Kakang Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina ya kuwi semana Mandra Kumara bebarengan karo sawane Panakawan Petruk apa dene Bagong ingkang kepengin nglamar kelawan Endang Loro Temon bakal dijodohake karo Atmajaning Kyai Semar putra angkat ingkang jeneng Bambang Senep Ger Cahayu ing antaraning loro mau sapa ingkang bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumanduk ning Projing Ndarawati Rama Prabu piye mesti ning manah kula mboten badhe pilih-pilih dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dhaup kula tartemtu kula tamung derek ya nanging kula nuwun sewu estunipun wonten gegembolaning raos ing badhe kula unjukaken ngersa paduka apa bab perkara sing kepiye sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngomongaken namung tiang loro saudun telu saurupan nadyan jalma wanen tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken rerubo pepanggil panyuwuning temanten putri inggih kang putra Penendang Loro Temon kowe nyuwun rubo apa nyuwun pepanggil apa temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma sak ngajenging temanten kakung kedah jipun jogeti wanara ingkang ulesipun pethak wingkingipun kedah wonten dewa Bagus tuwin widodari setunggal dewa sak jodho tuwin gamelan loko nonto klayu klepu dewondaru gedang mas debok suoso pupus cinde pari jodo kencono wondene panabuing gamelan loko nonto kedah wonten alindro sewu negari meniko sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngemongaken sinten meniko menawi saged ngaturaken panjuwun kulo tartemtu badhe kulo ladosi sinuwun ladar Bagongan krungu dhewe ta kowe wah wis sulit iki sulit kuwi apa asu jengkelit sulit kuwi angel lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma waduh mongko saiki ora ana sirkus ngarepe kudu dijogeti kethek putih ingkang joget ana ngareping temanten ana apa jenenge temanten lanang mburine dewa sak jodho niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to iya gamelan loka nanta wajan mongko perunggu ning iya nek wesi ora entuk mongko kelurahan kae duwene ming wesi Kiai Dream Kiai Dream dengkulmu mlocot sing nabo para dewa terus napa? Kayu klepu dewondaru gedang mas debok soso pusindi pari jodoh kencono kayu keplu klepu orang guyu satu kok guyu napa kowe iki ndagel kok kayu klepu ora keplu kayu klepu dewondaru gedang mas debok soso pupus cinde pari jodoh kencono engko gak sinom udu sinom parijodo orang nganggo sinom parijodo kencono sing nabuh gamelan luka nanta kudu ratu sewu negara wis nek rasida rabi nek wis ya golek sinden sing tuwa-tuwanan wae nek nggo gajul-gajulan
Mangane golek anak ratu ora klakon. Lemranet wis engko tak tepungke Prastiwi wae. Asik tenan ya. Nek arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundungke beres wis ora. Mangane entuk endang lara temen kok dadak ngrekoso golek. Golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Nat? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku Ndaloro Temon. Wes mengke ndak bapak malah kokan mikir, malah setruk. Ora mung kelangan adi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro nek enten apa-apa ndak Petro malah mboten nonton sing ngewangi. Ya sing ati-ati. Setyaki, wonten ing barat. Udawa, wonten ing barat jin. Tak kira mung mergo kahananing Petruk kelawan Bagong lan utusan saka negara Ngastina. Samengko mesti bakal dadi darta ing tumanduk ana ing Projing Ndarawati. Hei, kasinggan mekaten. Tatanan Prawadya Bala lan kawula aja nganti kasempyok ing ngaradan. Upama dadi Bandayuda aja nganti nyempyok marang ngaten remaning kawula dri ngestaken dawuh babar pisan budhal kang padha sebe ingsun kundur kedaton mengko ingsun pribadi ing bakal merpeki lawan Koko Prabu sartane misang padha andon pupuh nutun ngestaken dawuh dun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh manah Kakang Pati Udawa purna gadring paranggilan. Saudara suku tur kedaton jeluk saking dampar kuwi ora kira-kira gambaran gading kadiraken sanggane Prumban Cedhi. Manggung petanggung Joko Panuruning sampun ngambil pataraning keprabun kawis tinggal saking Mandrawa. Tindak nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindak nyosri Naranata wau. Pari purna sang nata Arasang iya kundur Ripuri Angkat-angkat Iwas marikun Angkat Disenoto Pasewakan Kukuntun Angkat datang Disenoto Angkat-angkat
matur sembah nuwun leren sedhela ya nak. Iya. Sowan ngene sapa, Mak? Iki sowan neneng daleme panjenengane Bapak Purnawirawan Marskal Madya. Oh iya. Bapak Bambang Sulistyo. Panjenengane bengi iki ngunduh mantu tekesi dhawuh pake putra putrine. Ya. Sing wis kelakon dhawuh tanggal 31 Januari ana ing Jakarta. Lah bengi iki diboyong marang Ngayogyakarta. Ya. Ana ing Arga Mulya kene ana ing Singon. Ya. Ki cikal bakal daleme Pak Bambang Sulistiyono. Oh iya, kacarios. Panjenengane Purnawirawan bintang 4. Ya. Ana ing angkatan udara nek ora kleru. Ya. Mergo tepungku ya ora kok lagi sedina rong dina nanging wis setahunan wis suwe awak dhewe. Tau tate sowan mrene ditimbali ning papane ora ning pendopo iki. Ya. Papane ora ning pendopo iki. Iya bener. Mula waktu dina iki kowe karo aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ya nak. Iya. Kejaba saka kuwi uga ngaturake selamat kagem pinanganten sak karone. Muga-muga dadi pinanganten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Putra ingkang nomor 2 ingkang didhawuhake dasare putrane kuwi pilot. Wow, bulpoin. Bulpoin dengkulmu mlocot kuwi. Tegese pilot ki anu apa jeneng iki sopir pesawat terbang. Iya. Sing putri pramugari lah ya wis. Nek ngendikane Gusti Yuda ki mung perkara sepik-sepik. Iya. Sepik-sepik ki apa? Gustine kok ngerti sepik-sepik. Lah ya menjenane ki ya srawunge ya jembar kok ya nak. Iya, maturke panuwun tanpa upama. Nah, kowe karo aku sing ditimbali supaya sowan mrene ngaturake panuwun. Jernyatane karo Pak Bambang kuwi ora kok kaya wong liya meneh. Panjenengane wis ngrengkuh aku kuwi kaya dene anak. Ya, mula sak dawuh perintahe karo Pak Bambang awake dhewe mbangun miturut. Ya. Nek ngono bengi iki kowe munjung wong tuwa. Munjung wong tuwa. Ateges bengi iki kowe ora njaluk apa-apa. Nek karepku ngono ning sing isin Pak Bambang. Oh iya. Karepku ngono ora nyuwun apa-apa aku lillahi ta'ala ning Pak Bambang paring dawuh dhewe. Unda kalau saya enggak ngasih ya malu. Ah syukur karo Bapak masih punya malu aku ya. Ya. Terus diparingi, diparingi nak. Ya, ngaturke panuwun tanpa upama. Uga ngaturke panuwun sugeng rawuh karo Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudhaningrat. Ya. Bengi iki uga kepareng rawuh nak, matur sembah nuwun ya, Mak. Heeh. Mulayu padha seneng-seneng suka-suka parisuka. Ki gamelan wayang kagungane ingkang mengkugati utawa kagungane ingkang kagungan griya. Wah, nek disawang prejengane padha karo nggonamu. Lah ya kiwa tengen ya dikaei buta gedhe loro. Iki le gawe dadak. Iya. Mengko ndak semelang nek beda warawake dhewe nak. Iya. Gawangane ya apik, wayangane ya jijereng ya gumebyar, gamelane ya apik ya becik. Wah, iya. Neming Pak Bambang ing tuku gamelan ing apa to nak? Iki mau wis tak aja-ajoki saben netone Pak Bambang tak suwun kersa ana wayang ning pendopo kene. Oh iya, panjenengane kersa. Kersa dilalah. Ya sesuk mbok kapan diwiwiti dinggo ajang gladen karo para dalang-dalang sing kepengin ngasta ana ing kene ya nak. Iya. Apik kuwi becik mekarake marang budaya. Heeh. Ayo seneng-seneng suka-suka parisuka sindene. Biasane kowe nggawa pol 8. Iki tak gawake 9 nok gandeng ya iki munjung karo piyai sepuh wong tuwa Pak Bambang Sulistyo iki kejaba panjenengan iki Purnawirawan Marskal Madya ning eneng Jakarta ngasta minangka dadi ketua pepadi DKI. Oh. Ngasta minangka dadi ketua pepadi. Pepadi iki Persatuan Pedalangan Indonesia eneng DKI kono nok. Oh iya. Panjenengane iki ya penerbang. Kok tresna karo wayang? Lho justru piyai-piyai sing kaya ngene iki sing kudune tresna karo wayang. Iya. Piyai kok ngene iki tresna karo wayang, gelem tuku gamelan, gelem yasa wayang, tur gelem nanggap. Lah kuwi sing apik nang kono kuwi nok. Iya. Nek ming seneng tok wae, ah, kae tunggale. Iya.
Ngono ya. Iya. Seneng tok oke ning sing gelem nanggap kuwi arang-arang. Iya, ya ora apa-apa. Ah, mula Pak Bambang iki dadi papan nggone awake dhewe sumende. Iya, pancen bener ya, Mak. Sinden Neneng Sanga. Mbeng iki ana sing keparengan cani awake dhewe ora. Eneng plakat sing ditulis ya. Sing ngancani awake dhewe Mbak Elisa Orkaro Salaso, Mbak Tatin Lestari Andayani karo Mas Sehono. Oh iya. Kebarengan cani ya tadi iki statuse Elisa karo Tatin kuwi bintang tamu. Ya. Bayarane beda diwino. Ya. Ya ora apa-apa. Tak kaceki ra ketang selawe. Ha iya. Men ketok nek bintang tamu. Lah iya ya ora apa-apa. Monggo diaturake supaya jumeneng ngaturake lelagon iki le limbukan wis rada randhat wancine. Heeh, tur ya iki nawala ya wis mulai padha tumiba ana ing kene. Ya. Mulai padha digelak lakune no. Ya. Pirang-pirang wis padha tekan kene enek sing wah lah iki malah luwih geleleng iki. Heeh. Sing nganggo amplop isine ming 100. Iya. Sing nganggo suwekan bus malah wani 300. Iya. Wah ya Pak Saidi. Oh, Pak Haji Saidi, heeh. Bebek goreng karo Fajar Group. Iya. Nyuwun caping gunung karo lali janjine keluarga Singon. Oh iya, kagem keluarga Singon, matur sembah nuwun. Ki saka Cakra Lele. Oh. Ngarep PLN no. Ya nyuwun tembang kembang rawe. Ya engko diaturake. Mangga aturan jumeneng Mbak anu Mas Seono. Ya karo Mbak Elisa. Ya sasisan bae karo Tatin. Wis ben kemruwek engko. Heeh. Kelintang kelintang numpak andong ngepel kringklong. Sinden-sinden wis mulai naik daun. Oh, ya, wah jan seono ngleleng bengi iki. Ya. Diapit sinden loro dasare sing siji isih kenya, isih perawan. Ya. Sing siji rung tau ngetokke macan. Ya. Halo. Golek liyane. Ora. Iki mawon mbah niku sing ra nganggo kabel malah ramune apa sing kabel. Kok. Ah. Lho sing iki isih prawan, sing iki. Ngapa? Wis, ha nggih. Ha nggih piye? Wis tau dadi manten tur suwe. Tur suwe piye maksude? Wis lawas, Mas. Oh, nggih. Okay. Titikane anu, Mas. Apa? Titikane apa? Denyut nadi. Wo. Loh, apa? Kok iso denyut nadi kok nggo titikan mung dadi manten? Oh, ning nggon tangan, Mas. Paning ini. Piye? Ya ana. Gredeg. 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 Kuwi nek manten. Kuwi tegese wis. Lah wis kesuwen. Are sing kesuwen. Aku cobane. Abeda, Mas. Kose-kose masih ana sing nuwun sewu karo ngatur para penonton sing jumeneng monggo katuran lenggah. Iya. Monggo-monggo lenggah. Sing mburi men ketok. Iya. Katuran lenggah. Mergo kene iki Pak Bambang Sustiyo nimbali arah-arahe dhewe iki kapisungsungake kagem para masyarakat. Para masyarakat. Iya. Dadi ora suwi-wiji, ngono ya, Mak. Nggih, monggo. Le linggo alon-alon, monggo linggo. Lah, kok urung. Mengko rak ya linggo alon-alon. Engko linggo dhewe kok. Nggih. Mesake sing ngarep nek ra linggo. Sebure. Lho, tegese sing ngarep keju to ngadeg terus. Oh, iya. Heeh. Ya iya. Nggih, katuran lenggah, Pak. Nggih, katuran lenggah monggo. Nggih, wiagane ngadeg. Lho. Lah piye sing nutuk gamelan nek ngadeg? Wiagane ngadeg nutuki dagelan.
ben pas ono. Isih sip kok Mas Dituruk. Denyut nadine sih apik. Sing sae sinten? Ayo. Denyut nadine sinten sing sae? Ayo kowe to nok. Kula. Heeh. Gundune sing duk-duk-duk-duk ngono kuwi. Duk-duk-duk. Duk-duk-duk-duk. Nek ngono aku mau piye? Dredeg, dredeg, dredeg. Nek ngene jenengan kaya ngopo? Nene jenengan kaya ngopo? Eh demok wae. Endi ta iki? Nggih. Piye mbak rasane? Nadi lho. Nadi lho tenan. Kok nadi? Lah iki nadi lho apa? Lah kok sing keri sing ngisor? Wah. Sing dicekel ki nadine kok sing keri ngisor. Oh, kuwi ra ana hubungane karo nadi liyane nok. Oh, nyambung ya. Nyambung. Dedet. Kedek-kedek kenaku. Njenengan luwe suwe lho. Hah? Njenengan luwe suwe. Biasa karep olahraga kok. Olahragane ngopo? Hah? Olahragane piye? Urat nadi. Ayo karo olahraga iki kah piye ben urat nadine ben penak ben apik ngono mau lho. Push up. Hmm? Set up. Hmm? Ayo kuwi. Kuwi penting kuwi. Aku ya kulino olahraga ngono lho. Ngopo ngono ki? Push up. Aku ora ngejak. Lah, kan jenengan ya ayo. Engko ra sehat bareng ta? Hah? Sehat bareng. Jenengan tak wis sehat to? Iya lumayan. Ora kaleng kemat kan ngono ngopo e? Andi mripat to. Coba. Ayo ta wae. Kowe apa gak sah? Nggih, niki kula ngaturaken riyen nggih niki sowan teng kene Bapak. Iya, Purnawirawan Marsikal Madya Pak Bambang Sulistyo. Alon bae sing cetro. Nggih. Iki wis cetho lho. Oh, wis cetho, cetro. Ya, selamat untuk mempelai berdua ya. Aku punya pantun ya. Boleh ya? Pantun apa? Kan ini mempelai berdua ditemukan di CityLink ya. CityLink. CityLink tuh biasanya pakai pantun-pantun gitu. Iya, barangkali tuh pilotnya itu tuh suka sama pramugari gara-gara pramugarnya sering kasih pantun ya. Oh iya. Gitu. Pantunnya piye? Pantunnya piye? Iya, aku mau kasih pantun. Sebentar ya, disimakke. Yo, tak rungokke. Ada dua pemuda belia ya. Sih belia. Iya. Belia ya. Seorang pramugari mengedipkan mata dan menarik senyuman sang pengendali kapal udara. Durung. Durung, Pak. Saya ucapkan selamat datang bagi hadirin yang berbahagia. Kita doakan semoga kedua mempelai dapat hidup dengan sejahtera. Sejahtera. Ya. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Ya, kuwi. Wis iso pantun ora? Aku ora iso. Ya rasa pantun. Lah ngopo? Ya nek aku kur peling sithik. Tapi aku mbok diwarai. Hah? Diwarai. Engko push up bae. Kok push up terus ya, lho? Ya minimal dongake pinangan. Mbak, pantun kok tekan push up iki piye? Ya semoga berbahagia. Ya berbahagia. Berguna bagi keluarga dan yo, masyarakat. Rantut runtut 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 runtungan kadyo mimilan mi goreng. Tur paling siji aku. Mi goreng. Nek wis resmi ngene iki aja do rebutan ning dhuwur. Hah? Merga. Lah piye? Aja do rebutan ning dhuwur. Maksude piye? Maksude piye? Tegese rak pramugari karo pilot to? Nggih, nah, mula ya mboko siji munggah. Aja mudul. Iya. Sekarang. Kowe ngapa tok kaya dong? Ya mboko siji. Elisa le mbayangke sing ora-ora. Mboten. Tegese itu bareng-bareng. Di atas tuh di udara. Iya, ya di udara. Jangan macem-macem. Ya iki nggone wong sekenal udara nggon aku ya kok lho, Mbak. Mbokku ya penerbang. Foto, ayo penerbangnya duk tereng aku udara. Udara kowe udari kok udari awe dok. Oh iya harus diudari ya. Kok juga harus diudari ora. Mas Yono iki Mbak Elisa nggih Pak iki arep meneng-meneng Pak anu Pak Bambang Sustiyo ki yo baut ndalang lho. Wah iya aku dulu ndalang ya iso ngasto dadi dalang. Oh nggih ning aku suluknya bagus ning aku tetep tak pujek-pujekke ora payu lho. Lho ngaten ala panjenengane iki wis Marsikal Madya duite wis mengalir kok isih arep dadi dalang ki nek nanti payu ade mangan apa? Nggih nggih Pak. Arep mangan apa? Mula aja nganti didungake payu wis pecinta wayang tur iso mayang ngono wae terus iso tuku gamelan tuku wayang iso nanggap wayang. Iya. Apa ora langgung prayugane Pak Bambang diaturi tindak ning panggung. Iya. Ora ketang sak krempyangan mbok menawa ngudang karo putrane sing wis didhaupake. Iya nggih Pak Bambang. Monggo Pak Bambang. Monggo Pak. Marsikal Madya Bambang Sulistyo, monggo turuk.
Nggih, matur nuwun. Mas Seno Nugroho. Nggih, Pak. Nggih. Lek dijak Salim kur Elisa ya, Tin? Oh iya lali aku. Oh, dhewe ora sewu, Pak. Matur nuwun iki. Bakal itu tambahan aku. Nggih. Sapa jenengmu? Tambahan donga pengestu. Ora, nganggo wuh jarene mau Pak Seno. Ini bunga Pak Dudung wuh ya. Niko bunga Pak, senajan nut isih berbunga-bunga. Nggih, matur nuwun Mas Seno. Nggih. Aku tak nyuwun wektu sediluk nggih. Monggo-monggo Pak. Matur nuwun ya. Kegiatan dalu menika yang pertama itu saya salut sama Karang Taruna Sengon Karang. Ya boleh kok tepuk tangan boleh. Tepuk tangan untuk Karang Taruna Sengon. Selama satu minggu sebelumnya itu sudah wah nyiapkan tempat parkir ya yang di kebun-kebun itu dibersihkan. Oh, kebunnya dibersihkan ya. Sampai habis. Heeh. Ya. Sik ngomongmu rada dikurangi sithik ya. Oh, nggih. Sithik mawon nggih, Pak. Hah? Sithik mawon nggih. Oh, sithik wae. Bayarane sing gedhe. Matur nuwun. Alhamdulillah. Yang kedua, anak-anak panitia. Terus termasuk di dalamnya bekas-bekas anak buah Basarnas. Itu juga giat menyiapkan kegiatan ini untuk sebenarnya untuk memberikan hiburan kepada ini masyarakat kita ya. PWKS ada. KPWS ono enggak ya ning kene ya Mas Eno? Wonten nggih. Oh, ono ya. Wonten kita tunggal wonten. Terus utamanya kepada ya kagem para tonggo tepalih Sengon. Mudah-mudahan tempat ini bisa melahirkan ikut membantu pemerintah dalam rangka opo melestarikan budaya, ngopeni seniman-seniman kaya kula-kula. Iya, mengangkat kemiskinan. Heeh, nggih, matur nuwun. Terus apa meneh? Mpun sithik mawon. Sik, aku tak ngundang Nyai ku boleh ya? Wah, monggo-monggo. Monggo. Boleh, Pak. Kene, Mah. Kene, Mah. Ayo, Mah. Biasanya duet lho, Pak Seno. Biasanya duet. Tolong, tolong, tolong. Ayo, Mah. Eh? Wani ora ayo. Bengi iki Mas Eno, Lisa iki aku nek kelingan jaman isik apa ya, cocok meok ya, kerucuk itu gaweane cok ning pendopoku. Iya. Ya, saiki kemayune orang jaman. Dulu aku tarung jagung. Ya. Yo ditinting sih. Kekarane wong akrami. Ya. Aduh, suaraku kakean pisang kepok kuning jadi dadi ganjel iki Pak. Terus surjanku yo anyar Pak Tusio ndi. Tutu bondo tutu rupa biyen bendina numpak pesawat kile latihan nendi ya. Ayo karo nyopir pesawat tempur. Hamong ati pawit tane ngrungokke rada serius Lisa. Ajih, santai aja, santai. Terus penek e. Hah? Terus apa ki mau anu? Luput. Oh iya. Luput pisan.
kena pisan yen gampang luwe gampang. Oh, ora ketok ya. Ya wis. Aku matur nuwun kanca-kanca SMP nggodean ya. Mas Beni ya. Endi ngadeka coba? Mas Beni endi? Mas Beni. Oh, iki kanca SMP yang paling ndugal dulu. Hah? Mas Tri Joko. Wah, mana itu? Cok nanggap aja mung nonton wae katane Mas Eno ya. Iki bosnya ngene iki Mas Eno. Bos Purawisata.